Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana soto sambel terasi kok niki ana saka nutupi rai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salam kula. Kula dongake mangke duki dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqo hamdi wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-dahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqah wal khatim lima sabaq nasiril haqi bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-adhim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah, ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kawula mulia agen. Wabil akhos dumateng sedaya para romo kiai, para bapak kiai. Wabil akhos dumateng bapak Kiai Mudzakir, bapak Kiai Rafiq. Wabil akhos dumateng bapak Kiai Raden Muhammad Fadlani. Wabil akhos dumateng bapak Kiai Nur Hanif. Ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para romo kiai, ugi para ibu nyai, para ukhtinal karimah, kamboten maget dalam sepat asmo karimipun saestu boten ngirang ngiraos ta'zim kawula, ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nunjih, ingkang dahat kinormatan. Wabila khos dumateng Bapak Bupati Kabupaten Kebumen, panjenenganipun Bapak Haji Arif Sugianto SHMH yang dalam hal ini tesi wonten perjalanan menuju mriki. Mudah-mudahan panjenenganipun perjalananipun Bapak Bupati tansah kaparingan saras wilujeng widodo nire ing kali saking sami kula menapa saged silaturahim pinanggihan kalian dalam lan panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Mirit. Wabil akhos dumateng Bopo Salam SH selaku Bopo Camat Mirit. Ingkang tansah kula hormati nunjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Panjenenganipun Bapak Danramil atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili saking Koramil napa dene sektor Kecamatan Mirit ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa Pekutan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bopo Kiai Haji Mudzakir selaku kepala desa desa Pekutan saha ketua tim penggerak PKK Pekutan, ugi sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Pekutan, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Haji Fajar Royan Samsuri MPD selaku ketua panitia dan seluruh keluarga besar warga masyarakat wonten ing Dukuh Kertonolo RT 01 RW 04 Jamiah saking musola
Kartonolo, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedoyo keluarga besar kepanitiaan. Mudah-mudahan sedoyo rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, sumrambah dumateng kita sedoyo para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhus dumateng keluarga besar Tanfidia Suryanang Dotun Ulama, rencang-rencang GP Ansor Banser, keluarga besar Muhammadiyah napa dene saking keluarga besar Muslimat napa dene isi ya ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan keluarga besar Karang Taruna Dukuh Kertonolo ugi dumateng Ibnu IPPN ingkang kula banggaaken. Mboten supaya dumateng jamaah Maulid Simtuturor jamiah shalawat ingkang kula banggaaken. Wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur. Mudah-mudahan sedaya para agnia dermawan donatur kaparingan sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, dipun paringi mawaddah warahmah sakinah. Sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Para bapak haji, bu haja, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ingkang jumeneng adek muga-muga imane sing jejeg, sing padha lenggang geliasa, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi loro mata ilang ilang larane, paringi sehat wal afiah, dipun paringi ghirah semangat ang ibadah. Allahumma. Para bapak haji bu haja hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan nabi Muhammad. Kanjeng Nabi dawuhaken innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ternyata Gusti Allah mriksani menungso antuke nilai bukan menilai bondo dunyane, dudu nilai derajat pangkate, dudu nilai bondo dunyane. Nanging Gusti Allah meriksani menungso saking hati nurani lan amal ibadahe dumateng Gusti Allah. Bu, bu, regane batuk mergo ana ilmune, regane lati mergo ana zikire, dudu mergo ana abang-abang liftike. Ora apa-apa rasa dibusek apik kados niku mawon. Regane batuk mergo ana ilmune, regane lati mergo ana zikire, regane ati mergo ana imane dumateng Gusti Allah. Kewan nggih gadah regi. Cuma regane kewan contone sapi. Semakin gede bentuke, semakin lemu daginge, maka semakin larang regane. Berarti harga seekor sapi terletak di dagingnya. Semakin lemu badane, semakin larang regane. Tapi onten kewan gak duwe daging, harganya bisa lebih larang ketimbang regane sapi. Contone manuk perkutut. Manuk perkutut longko daginge, tapi hargane manuk perkutut saged luwih larang ketimbang regane sapi. Berarti harga seekor manuk perkutut tidak terletak di dagingnya, tapi terletak di suaranya. Pertinyi ini, pertinyi ini, dimanakah letak regane menungso? Napa teng daginge? Nek regane menungso kok terletak teng daginge, maka silahkan Anda bersaing karo sapi. Loh, niki bukan body shaming, tapi justru niki adalah satu perbedaan supados kula panjang sedaya saged bentenaken pundi kewan, pundi menungso. Pramila piyai kok remen ngaos, piyai kok remen ngaji, amangka saged kagungan iman lan teguh kuat gone duwe pondasi.
tapi wong kok ora biasa ngaos, wong ora biasa ngaji, mentale niku mental toge. Mentale mental to. Ibu pirsa ngertos toge napa mboten? Toge cara mriki napa? Kecambah. Sekedap. Nek cara tenggen kula Cilacap ingkang asale saking kedhele niku diwastani kecambah. Tapi menawi saking kacang ijo cara nggen kula diwastani toge. Cara mriki napa? Sami. Sing saking kedhele cambah. Sing saking kacang ijo toge. Sami kali Cilacap. Ya Allah, ora kreatif banget kok. Senenge melu-melu. Toge nggih sing saking kacang ijo. Menungso kok ora biasa ngaos, wong kok ora seneng ngaji, amangka uripe mboten gadah pondasi, persis mentale kaya mental toge, senenge nyampur. Senenge nyampur onten bakso melu. Onten soto melu. Onten gado-gado melu. Onten tahu isi melu. Onten bakwan melu. Onten urap melu. Niku sing jenenge karedok siji meneh melu. Wong kok ora ngaos ora ngaji rande prinsip uripe kaya toge senenge nyampur. Maka masyarakat Kertonolo walaupun niki pengaosan setelah pemilu, ning wong duwe prinsip duren-duren ya roti-roti. Biyen yo biyen. Saiki yo saiki. Sewingi kirane beda pilihan, yo sakniki ketemu karo sedulur ora samawi tukaran. Betul. Mosok gara-gara beda capres karo sedulur pada padu. Onten tiyang mriki kados niku? Onten? Mangkat wonge. Nganggo klambi warna apa? Niki kula pucuk ngandhap ntontrong nganti tekan sirai kula niki ireng kabeh niki. Malah kula ngaji nggo sawah tombol lambil. Shalu ala Nabi Muhammad. Wong nek teguh pondasi kagungan kuat prinsip mergo ngaos mergo ngaji walaupun ganti zaman tidak mungkin terombang-ambing oleh keadaan. Sebab maaf-maaf ngapunten, setelah pemilu kita punya prinsip menang dudu ukurane mulya, kalah dudu ukurane ino. Saya ulang. Menang dudu ukurane mulya, kalah dudu ukurane ino. Soale pemilu teng Indonesia sudah dari zaman sejak dulu memang pemilu Indonesia tidak wajar. Nyatane tenggene Kertonolo tesi onten sing gelem nampani amplop serangan fajar. Ibune karo kipasan nangisor wico ngocap. Mumpuni kan aku orang jaluk. Wong diparingi ya tak tampani. Masa suk ketekining tengah bulak ono rejeki kok malah ditol. Saya sampaikan kepada panjenengan maaf nun sewu. Amplop serangan fajar bukan rejeki tapi duit setan. Maaf, jujur memang menyakitkan. Tapi jarene uli berbohong demi kebaikan. Onten peraturane. Tenggene kitab Adzkarun Nawawi, berbohong demi kebaikan niku onten tigang perkawis. Pertama, berbohong di medan perang, diculik dadi tawanan. Kalau jujur membahayakan negaranya, maka lebih baik ngapusi untuk menyelamatkan bangsanya. Niku boleh. Yang kedua, berbohong dalam rangka mendamaikan kedua belah pihak yang sedang berseteru.
lebar pilihan presiden wingi wonten tanggane kula. Suami istri jebule beda pilihan. Suaminya milih Prabroro. Loh, niki kan ngangge inisial. Supaya satu-satu capresnya tidak merasa iri. Terus kalau ngangge bahasa inisial, suaminya milih Prabroro, istrinya milih Janggar. Tapi wingi sing wadon meteng maning. Mendamaikan kedua belah pihak yang sedang berseteru niku boleh. Supaya nopo, supaya guyub rukun, maka salah satu yang bertugas mendamaikan ngapusi karo sing lagi bertengkar supaya guyub rukun meneh. Niku boleh jare kitab Adzkarun Nawawi. Dan yang ketiga, berbohong demi kebaikan boleh. Suami kepada istri, istri kepada suami, saling ngapusi boleh, tapi li tahabbub. Saya ulang, suami istri boleh saling berbohong tapi li tahabbub, dalam rangka meningkatkan ghimah, ghirah, saling tresno, saling cinta. Contoh, sing wadon ireng banget dina-dina matun, dina-dina kembulane karo bibis. Tapi ternyata saking deneng dino-dino neng sawah, saking irenge nganti pipine ngapal. Tapi kalau suaminya di rumah, pasti romantis sangat manggil istrinya dengan panggilan, ya Humaira, wahai pipi yang kemerah-merahan. Kan ngapusi, tapi boleh dalam rangka meningkatkan rasa cinta. Tapi memang jujur niku menyakitkan. Sing berbohong demi kebaikan boleh, tapi naming tiga perkawis mangke niki, yang lain bohong tetap hukume dosa. Pramila saya sampaikan, duit serangan fajar bukan rezeki tapi duit setan. Pangapunten niki jujur yang menyakitkan. Jenengan ireng dundang teng gudeng mesti mangkel. Jenengan lemu dundang embrot gembrot urasane enek wetenge. Apa maning dundang sumpel bom, ya Allah. Kepingin matak watu rasane. Nyong merongos dundang ngos merongos, kepingin napluk nyong rasane. Jujur itu memang menyakitkan. Tapi ternyata saya sampaikan dengan amat sangat nun sewune jujur, memang duit serangan fajar duit setan, sebab ternyata ar-rasyi wal murtasyi finnar. Sing nyogok lan sing disogok padha-padha manggon teng neraka. Bu, duit serangan fajar niku termasuk duit suap alias duit sogokan. Contoh ngeten, jenengan wis mantep sholat istikharah milih si A. Ternyata wis mantep dengan visi misinya seneng, tiba-tiba amplop serangan fajar duit 50.000 teka saking si B. Sing mau narep milih A gara-gara ana duit dadi milih niku duit set. Lewih-lewih mung ditampani amplope ora dicoblos wonge, ora mung duit setan tapi duit ib. Duit serangan fajar bukan rezeki tapi duit setan, duit sogokan, duit suap. Sepisan malih, Bu. Berarti duit serangan fajar suap napa sanes? Suap. Sekedap aman tes nggih Pak Bupatin badhe sekedap malih rawuh. Oh tes OTW aman. Bu. Diwangsuli niki. Berarti duit serangan fajar suap napa sanes? Suap. Sogokan sanes? Sogokan. Berarti sing nyogok lan sing disogok dosa napa mboten? Mboten. Nggih, ngisor wit blimbing. Assalamualaikum. Duit serangan fajar suap napa sanes? Suap. Sogokan napa sanes? Sogokan. Berarti duit serangan fajar sing nyogok lan sing disogok dosa napa mboten? Mboten.
fahsyi wal murtasi finar, sing nyogok lan sing disogok mboten dosa tapi langsung mlebu neraka. Paham? Paham? Wong dosa niku esih ana kesempatan kon nglakoni taubat. Lho niki hadis riwayat At-Tirmidzi, ar-rasyi wal murtasyi finnar, sing nyogok lan sing disogok langsung ning neraka. Berarti kan ora mawi dadak dosa tapi langsung mlebu neraka. Ibune karo bapake nang mburi batin, ya Allah. Ceramah kok pedes temen ya, mumpuni ya. Kayak kayak wingi serangan fajar wis kadung go tuku sate. Maaf-maaf nun sewu pangapunten. Nek jenengan sak derenge dereng pirsa bahwa duit serangan fajar termasuk duit suap, maka sak niki enggal-enggal lo tobat. Nginjing pun jenengan pirsa ana duit wuwuran-wuwuran, buke wuwuran bupati, wuwuran lurah, ora usah ditampani. Engko disit kita kuarai. Lah gue maneman swarga radisi karo wong modele maneman. Jenengan kula paringi pirsa lek ngendikan ngeten, diparingi amplop serangan fajar, Pak, Pak Mafia bagini amplop serangan fajar, ngapurane banget ya. Kinyong ora nampani amplop serangan fajar, bukan nyong sok suci utawi semugi, ki bisa ora tak tampani anu merga kurang akeh. Boten-boten guyonan. Kula niki wis salat istikharah. Kula wis cocok karo pemimpin sing badhe tak pilih. Tapi ya tak rahasiakna wong nyonggone milih nang sak jroning ati. Lah kok jenengan arep nyogok nyong nganggo duit 50.000, masa salat istikharahku dilambangna duit 50? Berarti nyong nglambangna keyakinane nyong karo pangeran. Angger kaya carane ngapurane jenengan padha bengece karo nyong. Masa keyakinane nyong gone ngaji kawit cilik nganti ketekan gede tua kok salat istikharah nyong dituku duit amplop 50.000. Dadi ngapunten sanget niki pangapunten amplope mboten kula tampi, tapi tulung paringaken karo wong sing kekurangan mawon. Ning nun sewu kan aku lho mboten nampi, aja ditilep nang sampean. Balik nangkaro sing duwe, paring nangkaro bocah yatim malah dongane bisa tembus langit itu. Niku wong duwe prinsip ora kaya tok, ora kaya tok. Niki sing kula maksud ing awal, wong biasa ngaos, wong biasa ngaji, prinsipe kuat. Senajan bokarep ana duit serangan fajar, wong panjenengan wis yakin uripe yo penuh dengan pondasi. Tapi wong ora biasa ngaos, wong ora biasa ngaji, imane gampang goyah. Mugara-gara duit 50.000 pemilih si B, padahal jenengan wis de prinsip milih A. Kue mental mental tog. Maka saya sampaikan kali panjenengan, menang dudu ukurane mulya, kalah dudu ukurane ino. Turen-turen roti-roti, biyen yo biyen, saiki yo saiki. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Dari? Oh, dari mriki. Subhanallah. Apik banget bahasane grup bana, dari mana? Dari mriki. Namu basa anyar niki dari mriki. Asmane gura-gura napa niki asmane? Shifaul? Nurul Fala. Tapi ngapunten, mic yang lain di off dulu biar enggak bengong monine. Ah, di off rumin, di off off nggih dimatiin. Mboten niku wonten pentile napa mboten? Mboten. Astagfirullahaladzim. Niki arane pentil butunyukan. Jenengan nggih, Mas Tanine napa to Pak operator sistem? Pentil kan iku tunyukan. Lah nggih pentil sing gedhe kan pentol. Iki jenengan kok ngaju kok pikirane ngana-ngana nggih jenengan. Lah iki karena semangat monggo kula sawerumin kangge napa? Semane? Nurul? Nurul Falah sarang-sarang aja njero ngantok dumeng ganteng dewek sampean. Dibagi niku. Oh nggih sami-sami. Pinter nggone Mas Lik. Ora serepot-repot tapi ditampani. Kelasana nyawer santri. Santri niki nggih. Oh ya santri tapi mandan tua sedidik.
barang kula lenggah teng mriki jebule ya Allah nang selempedan ya nang menungsa ya Allah tekan pojok mriku assalamualaikum pojok wingking mriku assalamualaikum. Alhamdulillah niki nek duduknya praktis bokonge nglemprak sikile atis berarti ngajine rasa suwe-suwe Bu. Iya aku ora tega karo sampean. Sing suwe? Nggih. Ngajine tetep sing dangu? Nggih. Sekedap jan iki ngatur-ngaturnya melu mbayari apa ora? Melurunan? Melurunan? Ya Allah dados niki judule kula Kiai Urunan. Masake tenan ya muga-muga sing manfaat sing barokah. Amin Allahumma. Mas Ajudan, Mas Protokoler matur mbanun sanget. Kami warga masyarakat wonten ing kene Kertonolo pun diparingi pirsa cara nyambut Pak Bupati dengan baik. Njenjenje. Oh, Bu, apa oh, Ibu Abu rawuh. Subhanallah, Pak Bupati karo Bu Abu barangan. Rawuh niki nggih. Pancen kedah ngaten to, Bu. Wonten tulisan asma piyambak-piyambak teng kursi kersane panjenengan niku pirsa. Oh, cara nyambut orang nomor satu di kabupaten begini. Nggih. Soale panci jujur mawon nggih. Kula dugi mriki kula kaget. Urung begrok, urung ambek kan wis kon foto. Ya ora masalah sih, kula nggih ngertos niki zamane zaman medsos, Bu, zaman media sosial. Nembe grok guru ngambekan. Be malah nyong sing takon dhisik kados pundi pawartosipun sami sugeng. Malah nyong tamu sing takon. Kuali kepara ge? Kuali nyong dhisik sing takon dos pundi, Bu, sami sugeng. Iya nyong ngerti saking senenge, tapi kan wedange mejane besi kosong. Besi kosong. Nembe grok wis padha njaluk foto sekake-ake foto. Ndak masalah, saya pasti akan foto kali panitia tapi ada sesennya. Ada waktunya, ada momennya tersendiri. Sehingga pun ternyata hormati tamu pun ki pada-pada cilik nyong tamu ki lho. Ada momennya tersendiri. Tekulang tekulang ki. Hormati tamu pun ki pada-pada cilik nyong tamu ki lho. Pada-pada cilik ireng rengus ki nyong tamu ki. Memuliakan tamu taruhane iman. Saya ulang. Memuliakan tamu taruhane iman. Kudu nyong nyampe notro. Niku dasare teng kitab Al-Adab halaman 78 karya Imam Al-Bukhari, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dino akhir, maka hendaklah senang memuliakan tamunya. Saya ulang. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dino akhir. Utawa iman kuwi memuliakan tamu taruhane iman. Kuna begrok ambukan biurung skon foto. Memuliakan tamu taruhane mejane besi kosong. Kuna begrok ambukan biurung skon foto. Tenang-tenang nun sewu. Anten sing pinter jawab e. Kepri mejane ora kosong lagi puasa. Nggih. Pancen kula lagi puasa. Ya nggo basa-basi lah nun sewu. Monggo niku disambi mejane. Pancen kula lagi puasa. Mboten napa mboten napa. Saya sangat-sangat memaklumi. Zamane niku zaman pun modern. Saniki memang mengutamakan story WhatsApp perlu dihubungi. Zamane niku isi-isi story Instagram karo Facebook ya. Ora mung panitia kadang-kadang jenengan dhewe wong yakin ya HP ning jenengan kepek gambare mumpuni. Ya, isine ngene-ngene lagi ngaji sama mumpuni nih guys. HP ning jenengan kepek
mudah-mudahan story neng jenengan diisi karo pengajian. Dadosaken lantaran bilih sesuk saged mangke wonten ing kene swarga merga remen ngaos. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wau pembawa acara moko simul aukot ngendikaaken sampai lebar Ramadan wonten bulan Syawal. Bulan Syawal niku tesi tepi. Sing terpenting kan niki wingi bulan Rajab, saat niki Syaban menjang Ramadan. Niki wonten sangkut paute alias tesi wonten jalure. Mula kenapa niki pengosane dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj plus dalam rangka nyambut bulan Ramadan. Sebab ternyata disebutaken Rajab niku nandur, Syaban niku nyiram, muga-muga Ramadan saged panen. Apa malah niki akhir-akhir Syaban cara Cilacap diwastani kesadran. Cara mriki napa? Apa malah niki akhir-akhir Syaban cara sadran kados tiyang sami nyadranan. Nyadranan niku mboten namung nyekar teng kuburan, tapi ngajengaken bulan Ramadan tenggen kula Cilacap wonten sing diwastani punggan. Mriki wonten bulan Ramadan neng punggan mriki slametan mboten? Ongge berarti beto ambeng. Ongge ambenge biasane niku antuke ndamel beto teng masjid teng langgar malam satu Ramadan napa akhir Syaban. Akhir Syaban badhe mlebet Ramadan. Sami nek kula nggih slametan yo saananane masak teng dalem dibeto teng kene masjid dikepung bareng-bareng ditongani terus padha ngapura ngapuranan leres wonten teng kene daerah Ngadirejo mriko teng daerah Temanggung ternyata nek punggang mboten damel slametan daharan tapi damel kue apem. Kirsa apem napa mboten apem cara mriki napa tapi damel kue apem ya apem. Ya kayak kue sing cilik medutuk nih kok. Cilik medutuk ya. Ini brewen goni men spesifik ya sih. Cilik sing cilik medutuk nih kok. Coba kok kayak kue apem lah. Ternyata asli riwayatnya mbiyen wali nyebarakan Islam teng tanah Jawa badhe paring pirsa. Nek arep mlebet Ramadan ngapura-ngapura nanti sih. Tapi ya mama abu jenenge masyarakat umum orang mau petani ana gentro. What is a gentro? Tukang main kertu burung sing awake kebek tato ana sing awake kebek tato lengan kanan tatone gambar tekek burung sing awake lengan kiri tatone gambar kadal dadane tatone gambar sapi wetenge tatone gambar bayang ngisor weteng tatone gambar rila ndase nang ngisor kloket-kloket dadane tatone gambar sapi wetenge tatone ulane sing kloket-kloket ndase nang ngisor kloket-kloket nangar dewek salah pahaman sing awake kebek tato sing preman sing masyarakat biasa sing PNS para wali niku berpikir kepriwe carane ya ben padha kersa kumpul teng masjid akhire ndamel ular-ular masyarakat persis malam Ramadan kon padha gawe kue apem digawa teng masjid teng langgar diwastani apem asal kata saking basa Arabiah ngene ku afwan. Halo apem asal kata saking afwan sing artine saling maaf memaafkan. Gara-gara lesane wong Jawa susah ngucap afwan dadine apem memaafkan. Akhire nek sadra niku kon padha apem afwan dadine apem kin saling maaf memaafkan. Lha kok bisa iya karena nek mlebet Ramadan yang namanya puasa niku ibadah individu. Puasa ora puasa kan ora ketara. Contoh sing ora puasa bulan Ramadan permangan bakwan entek 7.5 metu ngomong datang mundut andut dilapis lambene seretet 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 metu ngomong mandang karo dilemes lemes nae kan masyarakat orang ngerti nang jero wis mangan bakwan 7.5
kakenging nopo menawi bulan sadran kula pandang sedaya ken ngapura ngapuranan kana nginjing ketika Ramadan kita nglakoni ibadah puasa walaupun yang menilai hanya Allah ben yang tahu hanya Allah ben gone puasa gampang ditampani Gusti Allah maka bulan sadran iki hukuman masalah hakam utawi urusane kula pandang sedaya karo tangga separo harus diselesaikan terlebih dahulu wana salam borana salah om jaluk ngapura kana harus diselesaikan jaluk ngapura niku sae tapi kenapa jaluk ngapura beku dono aturane sebab ternyata tenggene bulan Syaban Pak Bupati kalian Ibu Wakil Bupati Kabupaten Kebumen alhamdulillah hadir beserta forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Kebumen sallallahu alaihi Nabi Muhammad hadir kenapa kok rawai Pak Bupati kula ngucap selawat saya nyakseni piyambak ternyata Pak Bupati niki khotam 30 juz juz 30 balik-balik ternyata Pak Bupati niki khotam iki juz 30 Pak Bupati Kabupaten Kebumen khotam juz 30 tepuk tangan dulu buat rawai Pak Bupati sarang Ibu Wakil Bupati sinambi maca selawat sallallahu Nabi Muhammad serauhipun Pak Bupati sarang Ibu Wakil Bupati adalah selawat Jibril selawat Jibril niku diwastani juga selawat mahar karena biar ketika Nabi Adam alaihissalam dipun dosa lakoni dosa dumateng Gusti Allah medal saka swarga ternyata lakoni tobat selawas-selawas puluhan tahun teng alam dunya dan ketika kepanggih malih kali Siti Hawa arepan nikah tapi enggak duwe mahar akhirnya Gusti Allah ngutus malaikat Jibril supados maringi modal mahar kalian Nabi Adam berupa selawat niku mulai diwastani selawat melancarkan rezeki pengantin lawas pengantin bodol bodolan pengantin diwastani selawat melancarkan selawat niku saya sangat kenapa kok Pak Bupati Bu Wakil Bupati disambut kalian selawat mahar ben derajat pangkat titele Pak Bupati lumeber berkah kali warga masyarakat tepuk tangan dulu sangge Pak Bupati Ibu Wakil Bupati Bapak Bupati Kabupaten Kebumen panjenenganipun Bopo Haji Arif Sugiyarto SHMH sesarangan Ibu Wakil Bupati mau dereng diserat pun nate kepanggih tapi dereng hafal kuno wekdal niku kepanggih wonten kecamatan Ayah leres nggih Bu Abu alhamdulillah nggih tambah cantik Bu niki alhamdulillah pangestunipun saleh dalam maner payu rakti kula ternyata Bu Abu niku pancen tiang istri niku lebih meniteni dan menengeri nggih terima kasih Bu Abu alhamdulillah menawi Bu Abu menika tambah hari tambah timur Bu Abu alhamdulillah niki menawi meriksani Pak Bupati subur alhamdulillah Pak Bu Abu niki ngimbangi kali tirakan puasa dados niki langsing sewu nggih Bu Abu segera wuh niki pangapunten dalem ra ditegas gerakan puasa dados niki dalem selesai sekejul naik jam 2 ngaten niku pangapunten sanget mangke niki selawate selawat Jibril karena ternyata Nabi Adam ketika dikeluarkan dari surga niku dihukum tapi Nabi Adam kali ngasto ngegem beras sejenis biji-bijian sekitar koyok gandum utawi beras niku lagi nopo wos beras niki lagi larang anu tanduran suarga tanduran suarga mulane mriki sekilo beras wos pinter sekilo nih 16.000 oh mama pitulas wonten sing 17.000 ya Allah jenengan nggih tetep tumbas 16.000 ya alhamdulillah padha-padha larang ya dituku kepingin sing murah nggih bekatul jenengan nggih tetep tumbas i malah bekatul niku kata gizi ini kata protein ini nyatane entokenyu nduk bae kepingin i malah bekatul niku kata gizi ini monggo-monggo menawi sampun cekapan istirahat kados dene sesuai dengan protokoler
Pak Bupati sareng Forkompinda Kabupaten Kebumen wonten Forkompin Sangkuti saking Kecamatan Mirit sugeng rawuh ahlan wa sahlan bi hudurikum wonten RT 01 RW 04 wonten Kedukuan Kertonolo dusun desa Pekutan Kecamatan Mirit. Alhamdulillah berarti niki Mirit bagian paling utara dusun desa Pekutan Kecamatan Mirit. Alhamdulillah berarti niki Mirit bagian paling utara perbatasan kali mboten Prembun oh tengah berarti sak lere Pekutan tesi wonten desa Kecamatan Mirit. Oh nggih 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 pertengahan. Oh Wino Wino ingkang perbatasan Prembun Kecamatan Mirit. Oh dita si mriku melih subhanallah kula mireng-mireng kabar Kebumen menika kados Purworejo dados dalan satu desa niku jiwa pemilihnya malah gak terlalu banyak dalam rangka untuk memeratakan kemakmuran dan kesejahteraan. Kamila menawi Bapak Bupati Kabupaten Kebumen sampun cekapan istirahat menika kapurih supados paring pidato sambutan kangge warga masyarakat Kertonolo. Dumateng panjenenganipun Bapak Haji Arif Sugianto SHMH pun paringi wekdal kagem pidato sambutan. Sumangga sallu ala Nabi Muhammad. Sumangga Pak Haji. Pundi nggih wonten mik ingkang lintu? Sallu ala Nabi Muhammad. Kagem berles mawon. Monggo monggo. Pundi nggih wonten mik ingkang lintu? Sallu ala Nabi Muhammad. Kagem berles mawon. Nggih wonten panggung mawon Pak Bupati. Mriki mawon. Usaha yang lagi glowing glowing ini. Ustazah, para hadirin, saya kalau ada ustazah mumpuni dimanapun di lubang semut saya datang. Saya cuma kepingin lihat wajahnya. Saya mau bilang merindu, udah punya calon. Saya cuma kepingin lihat wajahnya. Saya mau bilang merindu, udah punya calon. Luar biasa. Ya, yeah, para hadirin, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, yeah, para hadirin, alhamdulillah wa syukrulillah wa la hawla wa quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ustazah mumpuni yang sama-sama kita muliakan, dia luar biasa mumpuni kecil-kecil sampai rawit kita muliakan, semangatnya itu dasar luar biasa. Baik wakil kecil-kecil sampai rawit saya dicopot pedes semangatnya itu karena saya udah pernah nyokot Bu Ustadz mumpuni pedes saya dicopot pedes semangatnya itu karena saya udah pernah diri alhamdulillah para alim ulama yang saya muliakan dan lebih khusus nih pengasuh musala Pak Muzakir, Pak Kiai Muzakir, matur sangat undangannya. Lebih mengharum jaji Raja Muhammad Fatulani teng musala, matur sangat. Kiai Rofiq, Kiai Nur Hanif teng musala, Kiai Salam teng camat. Kiai Rofiq, Kiai Nur Hanif teng musala. Mendadak kiai ngesuk pensiun camat. Ya, men saya ingin kali Ustaz mumpuni undangan teman-teman dari Perkopim Campak dan Rambil saya jajaran ikut Pak Kaposek saya jajaran ikut Pak Kades senior saya terima kasih saya sok perangkat ikut saya jajaran ikut Pak Grup Rebana Berbantroh Nurul Falah saya ingin Pekutan wajahnya muda-muda semua Berbantroh Nurul Falah saking Pekutan nggih maksudnya lebih muda daripada Dewi Hawa dan juga para ketua RW, ketua RT yang hadir, masyarakat semuanya dan juga kepala dusun saya bersama dengan Bu Wakil Bupati kemudian dari dinas sapa sing teko oh ini Bapak Kesra hadir terima kasih Bupati tadi kemudian Ustaz Mumpuni Bapak Kesra hadir masalah nepo surat menyurat nggih Mumpuni surat menyurat Mumpuni Bapak Kesra kebayang hafal surat Fatihah angkat tangan surat menyurat nggih Mumpuni surat Mumpuni oke yang hafal surat Fatihah sampai surat Az-Zalzalah tak paringi 500 Tuhan sampai surat Az-Zalzalah
Monggo maju. Tak paringi 500 tuhal sampai surat Az-Zalzalah. Ya wis tak paringi 1 juta. Sampai Anas. Monggo sampai Anas ya. Tak paringi 1 juta. Sampai Anas. Ngaji mawon terus rampung. Monggo Bupati maksudnya. Tak paringi 1 juta. Ustaz Mumpuni dugi isa nggih. Sampai Anas. Ngaji mawon terus rampung. Mangke rehat Bupati maksudnya. Asar. Monggo Ustaz Mumpuni dugi isa nggih. Sampai Anas. Ngaji mawon terus dari Watuha sampai Anas. Asar. Watuha Anas pun rampung. Dari Watuha sampai Anas. Bismillahirrahmanirrahim. Anas wasilah. Dari Watuha sampai Anas. Watuha walaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka walaili idza saja wala sawfa yu'tika rabbuka fatardu. Alam yajidka yatiman fa'awa wajadaka dhalan fahdaka wajadaka ilan fa'akhna wa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa'tah wa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Maksudnya sung jenengan jenenge Ustaz Mumpuni nggih Ustaz Mumpuni. Maksudnya mentapa bener. Monggo terus. Maksudnya sung jenengan Ustaz Mumpuni. Alam nasrul lak sadraka wa wada'na anka bisraka alladhi anqadha Bismillahirrahmanirrahim. ثم ردتنا أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر وخير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان من علق علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى استغنى إن إلى ربك رجع أرأيت الذي جنح عبدا إذا صلى أرأيت الذي أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدعو ناديه سند الزبانية كلا لا تضيع واسجد واقترب tarik nafas. Mengapa tarik nafas? Tarik nafas. Tarik bayangkan duit 1 juta. Oh, ada. Mau lanjut. Tarik nafas. Tarik Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ada. Mau lanjut. Tarik nafas. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr ya khairu min albi shahrin tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salam ya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك الدين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية أولئك هم شر البرية جزاؤهم عند ربهم جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار وخالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها بسم الله الرحمن الرحيم. وأخرج الأرض أثقالها وقال الإنسان مالها يومئذ تحدث أخبارها بأن رب
rabbaka awqalaha yawma idin yasudun nasu ashtada liru a'malahu faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah faman ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'atu mal-Qari'ah wa ma adraka mal-Qari'ah. Yauma yakunu an-nasu kal-farashil mabathus wa takunu al-jibalu kal-'ihnil manfus. Wa fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'aysyatir radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakum at-takatsur hatta zurtumul maqabir kala sawfa ta'lamuna thumma kala sawfa ta'lamun kala la ta'lamuna 'ilmal yaqin la tarawunal jahim thumma la tarawunaha 'ainal yaqin thumma la tus'aluna yawma idzin 'anil na'im. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusril illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatin lumazatin alladzii jama'a 'amala wa 'adada yahsabu anna ma lahu akhladah kalla la yumbadanna fil hutamati wa ma adraka mal hutamah narullahil muqaddatu allati tattaliu ala al afidah innaha alaihim mu'sadun fi amadin mumaddadah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijjilin faj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahirrahmanirrahim. Ila fi quraishin ila fihim rihlata syita'i wa shayf wa liya'budu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din wa dhalika alladhi yad'u al-yatima wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Fawailul lilladhi fawailul lil musallin alladhina hum 'an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Bismillahirrahmanirrahim. Ila fi quraishin ila fihim rihlata syita'i wa shayf wa liya'budu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatima wa la yahud. Balik maning. Pelangi. Bismillahirrahmanirrahim. Saking. Inna atuina. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'udainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum a'buduna ma a'budu wa la ana a'budu ma a'budtum wa la antum a'buduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa'a nasrullahi wal fath wal fathu wa ra'aytan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Shadaqallahu al-'adzim. Alhamdulillah. Jenengan kasih Bu Wakil, kasih Bu Wakil. Jenengan sadya napa? Jenengan sadya napa? Mriki. Guys. Jenengan sadya napa? Sadya niki pas Mbak Ustazah mumpuni. Oh iya, mumpuni love. Bener, waduh, ini perlu dipasang di kamar saya nih.
Nyun ritane pun panjenengan. Jadi biar yang mau ngelamar Ustaz Mumpuni wedi. Jenengan lagi punya anak mboten? Dua. Kali. Anaknya lagi minta apa? Setunggal teng pondok, setunggal kelas kali SD. Pondok di mana? Teng Salaman. Oh, teng Magelang. Nggih. Lagi minta duit. Minta kiriman. Minta kiriman. Oh iya. Melano kula wantun-wantun ki ngajung. Mbok menawi saged. Nggih. Nek mondok di Kebumen itu dapat dari bupati itu beasiswa santri 3 juta setahun. Untuk yang di luar Kebumen sabar rumin. Yeah. Jadi nanti kalau sudah di Kebumen sudah semuanya beasiswa semuanya, baru yang mondok teng nek Ustaz Mumpuni kita kasih. Tapi sementara masih yang di Kebumen duitnya belum cukup. Mas Sinten asmane? Ikhwan. Mas Ikhwan, ini yang ngasih duit harus Bu Wakil nggih, Bu nggih. Nah, Bu Wakil mau ke Bu Wakil. Paringi artone. Piro kuwi? Diitung. Aku janjine 1 juta. 800 diitung gisik. Percatus. Diitung. Mas Iman diitung monggo diitung kali Bu Wakil. Percatus. Itu ampun diitung. Ampun, nanti jadi dosa. Badan. Oh, badan jalung nek akhirat malam medeni. Ah, 1 juta. Eh Mas Ivan, kali Bu Wakil niku. Matur nuwun. Eh, Bu Wakil sini dulu. Para dirin. Matur nuwun. Nggih, monggo. Para dirin untuk sambutan Bu Wakil mawon nggih. Kalau saya cukup ngaji turutan, namanya juga bupati ngajine teng langgar. Matur nuwun sangat. Wallahul muwaffiq ila thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sekedap nggih Bapak Ibu nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Mukadimah nderek Pak Bupati. Bapak Ibu yang saya hormati, hari ini kita bersama-sama melaksanakan peringatan Hari Maulid Nabi Muhammad Isra Mi'raj. Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita juga akan melaksanakan ibadah puasa 2 minggu lagi ya. Mudah-mudahan peringatan hari ini menambah keimanan kita, menambah ukhuwah Islamiyah, sehingga kita dapat bersama-sama menyambut Ramadan dengan hati yang bersih, jiwa yang gembira. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Sekali lagi terima kasih atas kebersamaan yang sudah terbentuk. Mudah-mudahan Kabupaten Kebumen senantiasa aman, terkendali, dan dapat mencapai cita-cita mewujudkan Kabupaten Kebumen yang sejahtera, mandiri, berakhlak bersama rakyat. Paten Pak Bupati ditutup. Nggih. Matur nuwun sedayanipun, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ting pundi-pundi bupati nek empun dados biasane wakile ditinggal, tapi hari ini baru ada bupati semesra sama wakil bupatinya. Tepuk tangan dulu dong. Ngaten, sampai kemarin di luar Jawa wonten wakil bupati gelut kali bupatine. Gara-gara napa? Bupatine entuk proyek wakil ora dikei. Ada pengajian, ada acara, Pak Bupati ini rawuh, wakilnya mboten diulemi sampai gelut tenggene luar Jawa. Tapi hari ini saya itu dalam nembe sumerep wonten Pak Bupati yang selalu benar-benar bersinergi kalian wakil bupati, bahkan sedoyo forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Kebumen ditongake. Mudah-mudahan Bapak Bupati, Ibu Wakil Bupati, lan seluruh jajaran para pemimpin wonten ing Kabupaten Kebumen ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, ditetesaken pemimpin ingkang adil, pemimpin ingkang amanah, dijauhkan dari sifat yang zalim, Kebumen makmur dunia akhiratipun. Amin Allahumma. Amin.
Nggih, makene iki Pak Bupati pun ngendikan sampai gambari mumpuni niku bandha sing mentul-mentul badhe diasta kondur teng dalem. Kula kuwates malah Bu Ibu Bupati sing dados cemburu kali kula, Bu. Kula nggih mboten nyangka mboten nyono jebule raine kula didol nggih payu. Raine kula didol jebule payu. Pangapunten Pak Bupati, Bu Wakil Bupati, Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Mirit, dalem nyun izin dalem nerasakan pengawasan. Ngaten niku nggih, Bu? Nggih. Soale niki pun radi mendung sale. Niki nek umpamine Jawa kepripun? Tetap lanjut mawon. Soale mendung peteng kapan udane wis kadung seneng kapan ijab kobule. Dalam kapan nggih niki sepindah menawi Pak Bupati kali Ibu Wakil Bupati mugi-mugi senjing kersa tindak gubuk dalem kangge anyaksane dalem ijab kabul ngaten Pak Bupati kalian Ibu Wakil. Tapi nek panjenengan rahasia salah nggih diundang kabeh maringana mbok ngentek-ngentekna. Guyonan-guyonan sedaya kangge masyarakat wonten, cuma memang niki ijab kabul dalem tesih matos tanggal ingkang tepatipun kangge nyon tambeng barokah. Matur manun sangat Pak Bupati yang selalu nyinggung-nyinggung kula sing jarene raine kula tambah glowing. Nggih beginilah wajah-wajah prawan mepet kados niki, Bu. Saleh 28 taun niku diwastani prawan mepet. Udah prawan tua ya, ngenyek banget kok. 28 tahun ki murbote si kenceng, Bu. Sanes prawan tua niki prawan mepet. Karena Pak Kiai ngendikaaken kalau santri, entah santri lanang, santri wedok, nikah niku jangan melewati umur 30 tahun. Walaupun jodoh niku 50 tahun nembe kepanggih nggih, mboten pirsa. Tapi kalau 30 tahun nembe nikah, ngendikane Pak Kiai himah untuk berkeluarga niku rati berkurang. Kula sakniki umure kula 28 taun jan mepet banget niki, Bu. Nah niki kanampun mepet pidato sambutan luar biasa saking Bapak Bupati sareng Ibu, satu kehormatan bagi kami warga masyarakat wonten ing ngene pedukuhan Kertonolo saged kerawuhan piyayi nomor setunggal sak Kabupaten Kebumen. Mugi-mugi anda dosakan lantaran berkah makmur desa Kertonolo. Amin Allahumma. Lanjut. Terasaken? Ternyata sasi Syakban iki dipun wastani nyadran asal kata saking ngapura ngapuranan. Jangankan kita meminta maaf, sampai kula pandas toyo maaf melepet kamar mandi mau nonton adabe, medal saking kamar mandi onten dongane, badhe dahar onten aturane, mlaku pun ge onten dongane. Maka singkirane kula panjenengan sedaya kagungan salah, entah mboten gadah salah, sasi Syakban iki ken sami ngapura ngapuranan. Tenggene kitab Majalisus Tsaniyah dipun jelasaken tilik tiang sakit, tilik wong mriyang, sampai onten adabe dalam rangka nopo, dalam rangka meningkatkan rasa guyub rukun. Yang pertama jari kitab Majalisus Tsaniyah, tilik wong sakit adabnya adalah mendoakan supaya cepet mari. Ndongaaken cepet ma mantun karo kiai ora basa. Ulang. Kula panjenengan sedaya tuwiti yang sakit ndongaake supaya cepet ma mari. Sing sepuh aja basa karo sing nom. Kudune kan sing nom basa kali sing sepuh, sebab mantun karo mari niku sae. Nang ngarep dhewe. Jilbab biru maning nggih. Banter salah. Kenapa adabnya mendoakan supaya cepat sembuh? Karena hari ini masyarakat salah kaprah. Tilik wong mriyang kudu ngenteni dadak adolendrong. Soalnya menawi tuwiti yang sakit kok orang nyangking, orang ngamplop, tanggane padha ngrasani. Jangankan tanggane, tilik wong sakit kok orang nyangking sing sakit pemelung rasani. Ya halo, ya Rahman. Jebul anggar meriang rasanya kayak gerak karu-karuan teman ya.
dengkule rasane kenceng kempole mandeng. Tapi pernah kemikiau lurae karo anu wakil bupati sareng bupati Kebumen gelem cilik nyong jajal kayak pernah wakil bupati kok malah gawa buntelan kresek jajal kelas wakil bupati yang ngerti lik wong meriang anu melenos-melenos isine apa buka butune niki mbah gula kopi teh ya oh. Jare wakil bupati ora pengertian wanyang bemriang emriang setruk kon medang kopi kaya pernah bupati ini maring bakul bando sing mentul-mentul be awe kuis hadae sejuta jajal bupati tilik nyong amplope isine pira dibuka niki mbah 50 ya Allah ya Rahman demi ditutupi amplop ora keton barang tilik wong mriyang 50 ya Allah. Bupati Kebumen guyonan Pak Bupati wong kuis mawon be juta-juta rupiah kon tilik wong mriyang 50 kan ra patut ya Bu lurae lah kae wis lunga kaji tilik nyong malah 20.000 ya jebule jadi lurah melarat ya gara-gara nikilah yang menjadikan tilik wong sakit akhirnya wong mikir dizit minimal kudu nyangking kudu ngamplop wong kadang-kadang orang ngamplop sing tilik malah dirasani nang sing meriang padahal cari kitab Majalis Susania tilik wong sakit cukup dongakakan supaya cepat sembuh tapi ngesuk-ngesuk tilik ya tetep nyangking ngajora nyangking mora nyangking ngomong kinyong nyora ora nyangking ora apa-apa jari mumpuni ya aja itu jari nyong jari kitab Majalis Susania sebab ternyata ketika orang sedang sakit Gusti Allah ngutus 4 malaikat turun mendatangi wong sing sakit niku. Yang pertama, malaikatnya diutus untuk mencabut cahaya pasuryane. Itulah kenang apa? Wong mriyang wajahe pu. Nyong dirawangi ngucap cet. Cetok be pelit. Lho kok iki kok ngajak ngaji nganti jam 5 sore? Ulang. Ternyata Gusti Allah ngutus malaikate mencabut cahaya pasuryane. Itulah kenapa wong mriyang wajahe pu. Yang kedua malaikat diutus mencabut daya kekuatannya. Itulah kenapa wong mriyang badane lem. Yang ketiga malaikat diutus mencabut indera perasane. Itulah kenapa wong mriyang ora doyan ma. Ngerti-ngerti ora doyan mangan lagi waras ora nanasi nawani panganan. Bareng mriyang kabeh-kabeh nawani sate ya, sate ya, ya. Arep mangan sate ya. Apa arep mangan gulai sing ana duduhe ya, ya. Sing kepenak dilek ya, mangan ana sing ana kokoe ya, ya. Apa buah kelengkeng ngeranggur ya. Lagi waras langkah sing nawani. Bareng mriyang kabeh-kabeh nawani. Dan ternyata malaikat sing paling istimewa yang nomor 4 geniku ketika wong iman diuji sakit kokona asaper nerimo ing pandum maka ternyata dia berusaha untuk sembuh malaikat yang nomor 4 diutus untuk mencabut segala dosa dosane alhamdulillah bu dicabut segala dosa dosane remen apa remen seneng apa seneng seneng tapi kan meriang mesti ini lagi meriang ngarep sholat ngemek banyu wudhu perasane minggering-minggering gigil betul mesti ini wong meriang keadaan ngarep sholat sholatnya kurang khusyuk kurang tumak ninah ibaratin jenengan tuku TV mereknya sungsang dalam ikan niku merek TV ora dadi sponsor pengajian dinten iki sponsore warga Kertonolo kali Pak Bupati Wakil Bupati yang ikut merek TV ora kena disebut bu mereknya TV sungsang tipis banget TV ini
ambane nganti 27 inch tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Jenengan tumbas sofa regane 14 juta tapi bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Mestine wong mriyang ketika dicabut segala dosa-dosane nggih seneng, tapi wong kadane mriyang salate kurang khusyuk, ibadahe kurang tumakninah, maka barang siapa diuji sakit kok sabat nerima ing pandum qanaah dan mau ikhtiar usaha untuk mantun, maka Gusti Allah mengembalikan 4 malaikat menika wau. Nuwun sewu, grimis napa? Monggo ingkang ngasta payung-payunge diagem. Sing mboten ngasta payung saged maju mriki. Mboten napa-napa. Klosone dibeta monggo-monggo. Klosone diasta. Mboten napa nggih Bu Wakil? Ah, Bu Wakil niki saestu piyayine sae sangat. Monggo-monggo. Mboten ngirangi rasa hormat kula. Langsung mriki Bu, baju ijo kalian Ibu baju ungu. Monggo, langsung mriki. Ah, kersane omber lan jembar mereka saged ngiyup sesarengan. Ampun teng margi Ibu. Ibu. Lah langsung mriki, langsung mriki. Ampun teng margi jenengan nake dadi sumpel. Nyumpel mergi, langsung mergi, pojok mergi. Nggih, pun dipun paringi pirsa kalian Ibu Wakil Bupati mboten menapa. Nggih. Nggih. Derek langkung nyon pangapunten. Monggo. Alhamdulillah sing kenging toyane grimis, insyaallah sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Kawit tau benter nganti deleweran keringete mblopor celake, mudah-mudahan dadi melu mblopor dosane. Mblopor penyakite. Mblopor sifat dengkine. Amin Allahumma. Panci kebumen iku piyayine priyatin lan temua. Pirsa temua mboten? Mandiri. Nyatane mboten diundang mangkat pengawasan ya mangkat dewek. Betul. Orang anak bis ya bisa ngojek dewek. Orang keduman panggonan ya jagong. Orang keduman snack ya jajang. Umpamane ngantuk ya ndelosor. Niku pinter. Matur nuwun Ibu. Pangapunten saderengipun nggih. Niki panjang duduknya lemprakan. Senajan lemprakan sing teng wingking nggih nyuwun pangapunten sanget mboten saged meriksani jelas wajahe kula. Sing penting suarane cethok. Niki wau perjanjian ngajine mandhape jam pinten to? Jam gangsal. Berarti salat asare 5:30. Oh, modele wong kebumen. Angger dhuwur kasar nasar ke magriben. Minggahe kula jam 5 ndape jam gangsal berarti ngajine 3 jam. Subhanallah, jeble wong Kertanala kuwi wong gregas-gregas. Ngaji kene 3 jam. Mudah-mudahan sampe pun acara tidak ada halangan satu apa, tansah beto manfaat barokallahumma. Ketika sakit diuji kok tambah imane, ikhtiar gelem kepingin mantun, maka Gusti Allah ngutus 4 malaikat. Malaikat yang pertama ditugaskan mengembalikan cahaya pasuryane. Itulah kenapa nek pun ciri-ciri sembuh wajah pun abang, cara Cilacap diwastani beger. Cara mriki? Sami. Beger. Barang wis beger malaikat yang nomor 2 diutus mangsulaken daya kekuatane. Itulah kenapa nek wis ciri-ciri mantun ngadeke jejeg mlakune pun mandan banter diwastani bergas. Beger bergas malaikat yang nomor 3 diutuskan mangsulaken indra perasane. Nek wis beger bergas mangane wis mandan geragas, cara Cilacap diwastani kemaruk. Cara mriki? Sami. Jenora kreatif banget senima dan madani baiket mau kok. Dan ternyata malaikat si nomor sekawan mboten diperintah-perintah teng Gusti Allah, sehingga malaikat yang nomor 4 protes kali Gusti Allah. Duh Gusti, kok kula mboten diperintah dhewekan? Lha nang apa sih? Kula niki nyepeng dosane wong sing iman niki mau diuji sakit kok malah tambah getole kali jenengan. Lah dosane pun kan dicabut. Lah niki pun mantun saking sakite, berarti kula wangsulaken malih dosane. Ih, aja malaikat. Jebule iki wong tak uji sakit kok malah tambah ngibadahe. Maka dosa-dosane aja dibalekna karo wonge, tapi buang rono maring tengah segoro. Oh nggih, sadika dawuh Gusti, tenanan malaikat mabur maring tengah segoro buang dosa-dosane wong beriman. Itulah kenapa air laut rasane asin. Kenapa air laut rasanya asin? Karena yang manis adalah calon suami saya. Ben Pak Bupati ben mboten nyindir-nyindir, mumpuni jare sepra nyokot nyong.
kecil-kecil cabe rawit dicokot rasane pedes. Malah kula dereng ngertos anggar kula niki pedes, selawas-selawas nyong rasane mandan langu malah, Bu. Ben ora apa-apa sing nyokot nyontenane sik bojone nyeng. Mulane kene apa niki mejane tesi kosong kan kula lagi poso. Ngapunten Bu Abu Pak Bupati dalam sawek poso. Alhamdulillah sudah pikantuk 6 wulan kula poso. Dinten-dinten poso. Kenapa kok sampai 6 wulan kula ngene poso? Sampai kapan? Sampai nginjing nek kula iftar buka puasa lebar ijab kabul sah sah terus nyanti dilangi nang bojoku. Mohon izin Pak Bupati, calon saya niku asli Temanggung, santrine pun Mbak Khudori Tegal Rejo Api Magelang. Alhamdulillah calon niku lho nggih pun 11 tahun teng pesantren. Mula kula cita-citane ya anake 11. Tapi kayaknya anggere anake nyang 11 bojoku ora kok berkatokan ya Bu ya. Alhamdulillah calonnya kula nggih santri dan alhamdulillah aslinya Temanggung Bulu Bu, anu putrane bos Mbako. Dadi ngesuk rencana bari ijab kabul nyong jalan-jalan nang Sindoro Sumbing karo didulangi Mbako. Jane Mbako rawase napa to Bu? Ala nyong ora percaya. Serang gerak jatuh cinta tai kucing rasa coklat. Berarti Mbako rasane mandan semriwing tok lah kayak gue. Nun sewu. Kena bo air laut rasanya asin, romantisnya Gusti Allah kali hambanya. Ternyata kewan-kewan ana ing sajroning laut niku 80% dereng kemenungsan. Dari 100% isine laut nembe 20% sing dipun paringi pirsa kalian Allah isine lautan. Maka mbok bilih ting lautan kathah kewan-kewan sing mati berjamaah, air laut rasane asin mengurai bakteri nguape teng langit balik malih teng laut supaya tidak mencemari kehidupan menungso ting daratan. Seromantis niku Gusti Allah. Maka ternyata telik wong sakit pertama ndongakaken supaya cepat sem. Yang kedua tweet yang sakit ngasih motivasi sama sing nunggoni kali ahli warisnya. Iya Allah Sartina, jenengan kok sabar banget ya, gemati banget karo mertua, anak mantu kok gelem ngurmati mertua. Insya Allah dadi dalan rezekine jenengan kepenak. Tapi yang siji Sartina, nek til anu nunggoni wong mriyang kuwi sing sabar. Apa maning anu wong tua, tuane tua rewel, ih senenge tambah tua tambah bawel. Dadi jalan nggone ngurmati aja karo ngomel-ngomel. Kena ya ngurmati bocah cilik rewel sing nyenengi. Bocah nangis bengi ngucap, "Mana giginya? Mana giginya?" Bareng nyengir gawe ati adem. Lah ngurmati wong tua rewel, "Mana giginya? Mana giginya?" Sekertono lo bubar kabeh ngene nyengir karo kembar karo mak lampir. Tilik wong sakit dongakaken supaya cepet sembuh, tapi jangan lupa ngasih motivasi karo anak-anake. Motivasi sama sing nunggoni. Soale tuwiti yang sakit niku jebule nunggoni wong mriyang ora mung materi tok, mentale mawon niku kesele luar biasa. Mulane kenapa tiyang sepuh namung kuwato setunggal. Wong tua siji bisa ngrumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Laras. Onten tiang sepung rumati anak ngenten-ngenteni kapan gede nih, tapi onten anak rumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh, modele wong Kertonolo. Mulani maaf-maaf, bok pintere sundul langit gantengnya kaya Bupati Kebumen. Saking gantengnya kaya Gatot Kaca otot kawat balung wesi sikute petel karena saya bantalan ril sepur. Tapi kok nganti wantun karo tiang sepuh, nganti gawe tangis eloi wong tiang sepuh, maka jangankan sakit meriksani swargo, ngambung ambuni swargo peora pantes. Lah kok ana wong sukses sombong banget ngucapnya kayak gini nang mobil truk. Kami bukan pewaris, kami adalah perintis. Sombong amat. Lahirkan wit gedang apa?
Niki bahasa kesombongan. Maaf. In ahsantum li angfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Hari ini kita bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Artinya satu langkah lebih maju orang tua kita sudah berpikir, nyok bisa nandur apa ya? Ben anak putuku bisa nyicipi tanduranku. Harusnya sekarang kula panjenengan sedaya mikir iso nandur apa ben anak keturunan kula panjenengan sedaya iso nyicipi tandurane kula jenengan. Sebab nandur apik ya panene apik, nandur elek aja ngarep-arep panene apik. Mesti nandur apik bisa seprandene. Tahu bahasa seprandene mboten? Enten mriki bahasa seprandene. Sing nandur elek aja ngarep-arep panene apik. Mesti nandur apik be kadang-kadang panene urung mesti apik. Apa maneh sing nandur elek? Bahasane wong Kebumen Cilacap ngapek jan apik banget seprandene nangkon-nangkon langka. Kenang kula nate ngaji. Jauh kula ngaose seringe teng daerah wetanan. Bukan berarti kula niki enggak bangga dengan bahasa ngapak, tapi ketika kula mbeta bahasa ngapak teng daerah wetan, wong kana ora paham, Bu. Lah kula ngaji nang Jawa Timur kok nganggo bahasa ngapak ya ditinggal bubar. Bareng kula wingi ngaji teng daerah Kesugihan mereka Cilacap, kalau niku lagi bahas bab sodako, masalah sodako suami kepada istri. Jadi suami niku ya ana sodako wajib kepada istri. Bagi suami yang yasir, napa niku yasir? Wong lanang sugih wajib memberikan sodako kepada istrinya membelikan baju 1 tahun 2 kali. Niku wong lanang sugih. Wong lanang sugih. Maaf, wong lanang pas-pasan maksimal 1 tahun sekali. Mboten berbentuk arto, mboten berbentuk baju, berbentuk arto. Kemanganah nggo tuku klambi. Niku bentuke sedekah kon nggo tuku klambi. Lah wong lanang yasir, wong lanang sugih nukokna baju kangge istrinya 1 tahun minimal 2 kali. Lah nyong takon karo wong wadon lebeng kesugihan. Wadon kesugihan lho tuwa wadon kene. Nyong takon ki nggih. Bu, bapak-bapake mriki kesono kok kaken baju nggih istrine napa mboten? Lah nasi semono iki. Olah Maing. Lawas banget ora krungu basa ngaing. Mriki wonten basa ngaing. Lawas banget kula mboten krungu, krungu maning kula kemekelen, Bu. Kenapa kula kepingkel-pingkel nyong batin? Iyalah, basane nyong jebule kaya banget kaya kok. Maing. Sakjane ngaing itu artinya boro-boro. Tapi saking ora percayane, saking ora ngandule, Allah ngaing. Lagi nandur apik bisa prandene, apa maning nandur elek. Kan ngaten to, Bu? Maka orang tua kalau kepingin punya anak yang saleh-saleha, yo tandurane kudu apik. Mulane kenapa kula wau matur, ketika jenengan nampi namanya duit serangan fajar, mohon izin Pak Bupati, Bu Wakil Bupati, tadi sudah di awal kula cerita masalah duit serangan fajar. Wong nampani duit serangan fajar niku kaya mental leto toge, wau pun kula jelasaken, Bok Pak Bupati penasaran silakan ngundang kula khusus teng Pendopo Kebumen. Pertama kali kula ngaji teng Pendopo Kebumen ben tahun 2014 karena ternyata sumbangsih Kabupaten Kebumen milih kula lan nyoblos kula. Mboten namung nyakut kaya Pak Bupati. Tapi niki milih dukung SMS teng kula kawit tahun 2014 sehingga dados lantaran kula juara 1 teng Indosiar tingkat nasional. Itu tepuk tangan dulu dong buat wong Kebumen. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga rejekine sing barokah. Amin Allahumma. Amin. Ngapunten sanget tekan endi miki dadi klalen nyong ya. Oh iya, toge. Wong nerima duit serangan fajar wau kelompok matur niku duit setan karena termasuk duit suap alias duit sogok. Sogokan. Maka maaf, mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot tegesan
Tahu tegesan enggak? Puntung rokok. Cara mriki napa? Sami. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja, setitik apa meneh kathah ibarat kulit keslomot tegesan, mesti onten bekase. Mula senajan maaf-maaf panjenengan sakniki mboten titele kados Pak Haji Arif dados bupati, senajan jalan sing dadi tukang tandur nggih sing seneng bangga. Senajan tukang tandur walaupun rezekine sedidik, sing penting ya bersih. Sing dadi bupati pun rezekine akeh ya rezeki sing bersih. Allahumma karena onten wit gede wae cilik, ana wit cilik wae gede. Wit gede wae cilik contone wit uringin. Wit uringin wite gede tapi wae sekutil-kutil. Secara logika harusnya kalau lihat akarnya wit uringin, batangnya wit uringin, kudune kan wae sekelapa-kelapa. Tapi nyata nih Gusti Allah Maha Adil, wit uringin wite gede wae sekutil, tapi ana wit semangka wite cilik wae. Lah wit semangka kan wite mung sekawat. Nggih Bu nggih. Mung sedriji malah. Tapi ternyata karena semangka gelem kudanan, gelem kepanasan hidup di ladang, justru semangka semakin kepanasan semakin manis rasanya. Malah justru semangka walaupun wite cilik wae gede ora gelem sombong. Jajal anggar semangka saking sombonge karo wringin genyung cilik tapi wae gede, tukule semangka mengduwur apa ora semplak. Ngalamat mulane kenapa semangka hidupnya andap asor, tawadu, rendah hati, duwe oyot ora gelem nemplok maring tanduran liyane utawi non sewu sampai merugikan orang lain. Magene nganti oyot wit semangka bemung serambut. Maka dadi menungsa kaya dene semangka. Semangka napa semangka? Semangka. Semangka. Sing semangka berarti niki Kebumen wis para karo Purworejo. Iya. Kebumen mirip ngulon. Semangka. Dadi menungsa niku kaya dene semangka cilik tapi wae gede karena ngamaliahnya. Mulane jenenge onten tiang senajan petani tapi anake sukses. Onten tanggane kula. Ternyata putrane tukang deres iso dadi DPR. Semangka. Kebumen putrane petani iso dadi bupati Kaji Arif. Semangka. Malah teng Cilacap wonten tukang ngarit putrane bisa dadi kiai kondang. Semangka. Bahkan non sewu Pak mantan presiden kita Pak Insinyur Soeharto putrane tukang ilili banyu. Tahu tukang ilili banyu enggak? Irigasi air. Tukang ilili banyu putrane bisa dadi presiden. Semangka. Enggak usah dimawi contohkan kali Bupati Kebumen, pimpinan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Putrane tiyang sederhana sampai pangon wedhus, pangon kambing, dados remaja akhirnya dados pedagang ning kana priatin nyatane dados pemimpin umat manungsa sak ngalam jagat raya modale 1 juta. Semangka. Mulane nek kurang rampung aja tabrak di disit. Rampung beurung. Kanjeng Nabi modale 1 juta. Setia, jujur dan nyata. 1 juta. Bedanya lan Bupati Kebumen. Bupati Kebumen ora mung bermiliar-miliar, dados nyalon Bupati Kebumen 1 miliar. Sebab sing milih njaluk dibayar. Iya. Kuyonan ali Pak Bupati non sewu. Rencana dados Bupati Kebumen berapa periode, Pak? Ketawanya Pak Bupati Kebumen iki ciri khas banget. Napa malih wae pas mriksani bandone kula jan. Ngeceh banget ari nyungko, Bu. Mboten napa-napa, diecek kali Bupati nomor 1 niki alhamdulillah mboten napa-napa Pak Bupati. Anu niki rencana badhe sampai jam gangsal sonten napa jam isak mangke kados wau Pak Bupati.
niki kersa ngerencangi, berarti niki menawi dalem nginjing anu sorogan barang damel Pak Bupati kersa tindak gubuk kula nggih Pak Bupati. Matur nuwun, saya tunggu kondanganane. Kuyonan Pak Bupati non sewu. Salu ala Nabi Muhammad. Kembali malih. Dados tilik tiang sakit jangan lupa ngasih motivasi dukungan kali keluar gini. Karena ternyata keluar gini mesti mentale kathah sangat ingkang betul-betul terkuras kangge ngurmati tiang sepuh. Dan yang ketiga, tuwi tiang sakit nunggoni wong gerah. Apa malih tiang sepuh kok gerah? Maka jangan menunggu warisannya tapi tunggulah wasiatnya. Halo? Halo, nunggu nih tiang sakit kok sakitnya pun parah, sakit sepuh. Jangan menunggu warisannya tapi tunggulah wasiatnya. Salin apa kadang ngonten bakaku ngambekane klokor-klokor anak lanang nyapna sertifikat. Bakaku ngucap ya Rahman, nganggar iso jebul ya kagora dirah. Ngalana pengajar ini mumpuni kagora bisa ngunjungi ya. Ulane tak rasa-rasa kaya bekane nyung iso rapati suwe. Ulane kae tanah nang sebelahe Bupati Kebumen. Kae nggo anak barep. Si nomor loro uli bagian sawah nang sebelahe bengkoke lurahe. Insyaallah anak sing pontot ragile. Nomor telune malah bisa nganggoni omahku setanah tanahe kene. Anak sing pondot malah gelem ngurmati nyong ya Rahman. Mulane jebule wong anggar istu rasane kaya gara karu-karuan. Wong kepengin tek kamaring wene pengajane mumpuni malah ket mau nang omah. Nganggo kathok angel banget jenggo. Wisane nganggo kathok angel jenggo. Anu kathokan bolongan siji nggo siki loro. Pantesan keserimpung-serimpung bae ya. Ana wong tak ngomong aja diguyu genake angel-angel ngene ngomong. Nek jenengan sering meriksani kula teng YouTube bujan. Kula niku kula mboten pernah nonton kula. Kula pernah mang anu nonton sepisan gambar videone kula. Lah kula guyu nganti kemegelen. Nyong batin iyalah jeruk mangan jeruk. Terus ora tek tonton maning. Mulane wong anggar istu aja ditunggu-tunggu asane. Tapi ditunggu wasiat alhamdulillah ya. Anak nyong telu sukses jadi wong kabeh langkah sing dadi jempe. Anak barep nyong sing nang desa Pekudan alhamdulillah bisa jadi lurah. Lah kae mudhasir kae. Mudhasir kae anak barep nyong kae. Ki nyong ora nganggo pak yo ora apa-apa kae nyong etok-etoke dadi buyunge. Ya ayo nah iya kok kae mudhasir gelem manut karo nyong. Ya wis lunga kaji ya lurah. Anu gelem manut karo nyong kae alhamdulillah mudhasir dadi lurah. Nomor loro sing nang Medan alhamdulillah bisa dadi sentara. Wong anggar wis tenang ngomongnya angel warasa dipaido. Nomor telu sing nang Jakarta alhamdulillah bisa dadi bos rongsok. Ya alai pada-pada rongsok malah ngumpul-ngumpul lah bisa lunga kajen gara-gara ngumpul na rongsok. Wanake nyong bisa netelu sukses kabeh. Merga nyong melu karo Pak Kaji Arif Bupati Kebumen. Bisa nih anake bisa pada sukses kabeh. Jadi wong tua ya kudu seneng tirakat. Aja kur bocah sing sekolah karo mondok wong tuane nirakati. Pisan dina lair wetone dipuasani. Biyung ya kudu seneng puasa. Aja mangan bae sine. Biyung ya seneng tirakat ben anake pada sekti tur kuat. Kepindo bisane anake nyong sukses. Mereka lebar maghrib
Bocah siji dikirimi hadiah patekah ping patang puluji semilai rokemani rokemin alhamdulillahirabbil alamin rokemani rokemin ora sepadang gue gangel-angel ngene ngomong tilik wong sakit dong akan cepet sembuh ngasih motivasi dan jangan lupa nunggu wasiat ketika sing sepuniku meriange wis rada nemen nunggu wasiat ngajak tilik wong sakit bali neng gosip wis tilik Sartina iuis Buya Allah nyong tilik maring omahe wingi serombongan jebule nang omah wis langka wis dikamari rumah sakit Kebumen jebule aku tilik maring ana mari rumah sakit ya Allah ambekane wis klokor-klokor nyumlah dadi mlas relok banget karo Sartina Bu ya Allah. Jan wingi-wingi be sehat-sehat bae kowe langsung ya. Jan langsungan bae kae malah wingi ngene ambekan kowe direwangi kae lho, patok sinang cangkem kae lho Bu ya Allah. Kaya kaene mah Sartina wis ora kuat suwe kae. Nek ora dina setu ya minggu kae. Nek jenengan guyu berarti umume nang kene ya kaya kowe Bu. Wenangan malah jenengan. Tilik wong sakit kok nganti dingini kerso mendoakan orang cepat mati enggak tidak cuman haram tapi temboten namung makruh tapi dosane gedene luar biasa karena napa suul adab kok dingini kerso nek ora dina satu jere minggu niku namanya dingini kerso lah kok malah ana lagu ora ketemu prawane tak enteni kowe mbuh sapa kowe sing gawe lagu kowe banget kok orang ngerti gue kentang kimbule kepriwe Bu tapi bahasa orang ketemu prawane tek enteni randane berarti kan ada dua opsi pilihan yang pertama mendoakan supaya suami istri niku cepet cerai pegatan kan orang ketemu prawane tek enteni randane berarti opsi yang kedua mendoakan supaya suaminya cepet mati mendoakan wong cepet mati tidak hanya makruh tapi haram hukumnya sebab niku suul adab pramila kenapa niki lawau kula pun matur teng awal Syakban niki diwastani nyadran saling ngapura ngapuranan sampai teng temanggung mawon ngadirejo ana punggahan mboten damel ambeng tapi damel kue apem karena asal kata saking afwan ngafwan niku saling maaf memaafkan akhirnya wong Jawa lesane susah ngucap afwan dadine afem akhirnya nyadran kon podha afem afeman mulane kenapa dikempalaken wonten menika majelis ngapura ngapuranan tenggene akhir bulan Syakban mlebet inggene Ramadan kados pangandikanipun Bu Wakil Bupati silakan Ramadan niki disambut kanthi hati sing bahagia sing seneng muga-muga sesuk lek nglakoni poso saged tumakninah posone saged ditampilan ningkataken kualitas iman amin Allahumma jam pinten Bu jam loro ya Allah ngapurane banget maaf banget ya matane nyora picek ya Bu takoni bener-bener ngapusi cat cilik jenengan jam telu lawe 40 menit insyaallah niki pun cukup nggih Bu nggih dereng cukup nanggap dewek wau wow, kula panci pun matur kali panitia. Pak panitia, kula panci sak niki gadah pakem kados kala wingi kepanggih kali Pak Bupati Kebumen wonten ing ngene Kebumen Kota mriko. Memang dalem sak niki kalau sore naik jam 2 turun nggih jam 4 kurang seperempat ngaten Bu. Supaya mboten kebiasaan ngloncok waktune salat asar. Menawi wayang dalu naik jam 9 mandhape jam 11 malam. Kalau pagi naik jam 10 mandap jam 12 kirang seperempat niku ngaten. Kenapa? Supaya sholatnya tetap disiplin. Anglet mawon kali Pak Bupati beliau diangkat derajatnya karena disiplin menghadap Gusti Allah. Ya Gusti Allah disiplin lek maringi rizki kali panjenengan. Alhamdulillah bukan berarti nopo-nopo kok kulo mangkate ngaos mesti gasik karena kulo santri. Kalau kiai, halo. Ngeten, ojo ampun sampai membandingkan kula kali kiai sepuh lintune. Kalau kiai sepuh terkadang raweh niku nun sewu rati telat. Kenapa rati telat? Karena mbah kiai teng dalam kagungan santri, kagungan jamaah, kagungan rutinan. Lah mbah kiai niku kagungan prinsip pokoknya yang diutamakan yo ngaji damparan. Ngaji damparan niku ngaji ngapsai kitab ngaji damparan.
niku lebih mengutamakan ngaji damparan. Monggo pirsani teng pondok-pondok pesantren. Pak Yai biasane yuk jelas mengutamakan ngaji damparan nih. Terus rawuh tenggene pengawasannya biasane malah rada telat. Bukan jenengan dikesampingkan niku mboten, tapi mengutamakan ngaji damparan karena mencerdaskan putra-putri kula panjenengan sedaya. Lah mula kula santri yo tekane lebih gasik. Mboten kula niki tekane leha-leha karena wong kula wong nom nggih tekane gasik. Kados Pak Bupati rawuh telat pasti kathah protokoler acara yang harus dihadiri. Napa malah niki jam-jam kerja dintene dinten Jumat wayahe wektale cupet. Pamila pasti sebelumnya tindak wonten mriki pasti wonten acara sak dereng leres nggih Bu Abu. Maka alhamdulillah satu kehormatan Forkompin cam juga lengkap hari ini wonten Pak Camat. Pak Camat nggih rawuh. Tapi nek iki loman iki. Loman kabeh saudara lurah iki wis loman tenan. Meneng eh karo ngentep apa ngempet kademeni lah. Tapi wis mulakno kuwi nek pengen merdeka terus ora iki. Akhlake ditata, nggih to. Kamu boleh hobi ninja boleh, hobi Vespa boleh, hobi ibu-ibu imang hobi skincare. Oleh, ini aja teman-teman. Lalu ini hobi skincare, macakmu nomen, poh pengajian nomen, konyor-konyor. Iso diwayo hawa mengar pejabat deh. Repot. Oh no, poh abunnya kok perih. No. Omongnya ada ngewalem, wonten dawuh Pak Camat. Kopi nopo susu. Wong muni susu yang tidak gemah korijul huruf. Iya toh. Lah kowe kok endel ngono iki karo ketip-ketip. Mripate enek sapu duke ngono rada duwa ngono. Ya wis iki wis ngalamat. Donya iki wis terjajah ngalamat, donya iki ambrol. Tapi nek akhlakmu apik. Ngapunten iki Pak Camat. Loh, sampean sik perawan to, Nduk? Nggih pangestunipun karo ndingkluk. Lah nek kowe diarani perawan to, Nduk? Nggih Pak Camat terus pripun? Eh. Kowe karo ngalem-ngalem ngene, wis. Bisa disudahi kowe diiris nih bengkok duit ini gen mulakno kuwi sing paling penting nek kemerdekaan ngeten niki nata akhlake awake dhewe lha iki lho senajan seneng gendera tapi adem ayem tentrem pokok aja sampe cah gendera-gendera iki kok saingan bar kuwi senajan gendiramu putih polos kaya mori ngori ya kowe iki beh mumetne petugas kok ya. Pokok kowe ora tukaran, iku ora bakal tak larang. Tapi nek awakmu wis tukaran, wis langsung tak hapus gendira sret ngono. Kowe ora manut karo aku, tak turune brimob, turune sembarang kalir. Wis tenanan kuwi. Tapi nek awakmu adem ayem tenan ngeten iki aman nggih Pak Joko nggih? Aman Pak Dandim barang ya aman. Tenang malah entuk sangu kowe. Pokok sing putih ini ora kok gambari aneh-aneh. Iki piye ta nek gendira putih barang? Beh kaya berduka kowe iki. Enek-enek harus maksudmu ya apa al kita tapi jik nyelengi duit gak nyablon iya toh wes ayo dia mikir enteng ayo juga emang disalah nih uang iya toh nah terus aja gue gendera perguruan ya cah ya generasi ora kisro syukur-syukur ini musim Agustus ini ini wayah ngaji gue gendera merah putih ya lah oke ini omaya sing aduh nanti eh sik sangoni sik gek wis. Miki wis siap Mas Andi? Bekasi ada kuliah to tapi. Mondok di Lirboyo. Ah Bekasi ndi Bekasi? Aduh ora. Tenang. Aja tukaran. Iki random iki. Alah kesuwen kok. Miki ndi? Oh kuwi. Sik, aku njajal sirku sing ngadoh. Ah. Nek iki ibu-ibu iki rada klambi ireng iki lho. Heeh, klambi ireng iki lho. Bekasi itu. Ya wis kayak ana mik. Nah, iki jan jiwa nasionalis ngeten iki Pak Lurah nggih, eh Pak Camat. Panitia badhe napa? Ngubeng niku plak. Eh? Berarti selawatan pisan kas. Iki tak dumne duwite
Aku kok tapi nek mulai gak ono dalan ya. Mesakne jam kedua engko wonge ngenteni ning kono jamur no. Bagi tugas aja terus aja mobil aja kok gebraki nek uang kok gebraki ya kene ganti rugi mumet. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ini sinten Bu? Triani. Bu Triani, rumahnya mana Bu? Bekasi. Asli Bekasi. Aslinya Banjarjo ngadilue. Terus ning Bekasi niku piye kerja? Saya dari tahun 90 tinggal di Bekasi Pak Anugus. Wong ngoten. Lah niki mudik di Banjarjo. Anak kula mondok wonten Leboyo sampun 9 tahun. Terus sambang ibu kali sambang anak kula. Kali pengen ketemu Gus Idam. Wong ngoten. Lah pulang ke Bekasi kapan? Hari Jumat. Besok. Jumat, besok Kamis. Besok Rabu. Jumat besok Kamis. Iya. Jumat besok Setu. Iya, Jumat. Jumat besok Minggu. Nah. Ya gak apa-apa. Bu ini pertama kali ngaji sama saya. Iya, tapi tiap hari ngikutin di YouTube. Oh, ngikutin di YouTube. Yeah. Berangkat jam berapa kok bisa duduk di situ? Dari jam 4. Dari jam 4? Iya. Terus panggatan beriku? Masang tikernya dari pagi jam 8. Wah. Sak niki ngoten Pak Camat nggih. Koren ngaji patok ijen koyo wong TPA. Wong TPA gini untuk urutan ngarep dhewe ngoten iki lho. Gus, pripun? Kula wonten cerita sedikit. Ya titik tenan lho ya. Nggih. Semalam saya pulang ke Kediri naik Harapan Jaya. Siap. Naik yang double decker saya di atas. Semua pengunjung 90% pada nyetel YouTube-nya Gus Idam. Masya Allah. Terus kula kan tempat duduk saya nomor 1. Begitu turun mau rest area. Yang nyetel YouTube saya giniin, Pak salam ST-nyel gitu. Semua begitu Pak pada nyetel itu. Jadi semua ST-nyel katanya? ST-nyel. Wah ngerimen ya ST-nyel. Di Jakarta juga semua pada kecanduan Gus Idam. Waduh, kayak narkoba ya aku. Alhamdulillah. Kulau nyantungan ini sehat ibu nge? Nge. Jadwal kulau betul teratur kayak nyantungan ini sehat, ini sehat. Nge. Semoga Gus Idam panjang umur dalam toat, sehat iman Islam, amin, jasmani, rohani, amin ya Allah. Jiwa raganya. Amin ya Allah. Anu, kalih selalu istiqomah ngopeni garangan-garangan. Wah. Kula niku terkenal ngopeni garangan, tapi jenengan kok gelem teko ngian. Loh. Mau datang. Lah niku jadi penasaran Gus. Nah, ternyata pripun komentarnya setelah ketemu langsung gimana? Ya emang pengen ketemu banget, malah pengen foto. Wow, ngeri nih. Sekali. Nih Gus, nih. Saya setiap hari ngambil YouTube-nya, videonya Gus Idam dari YouTube, dari buat TikTok. Apa? Buat status saya. Oh, tak kira nek diamal nih. Terus ini Gus, saking kecanduannya, teman-teman saya SD, SMP yang ada di Kediri pada iniin. Kok masih nyambung sama teman SD? Masih. Teman TK ada enggak? Saya kan sering nyambang ke Lirboyo, Gus. Oh, siap. Alhamdulillah anaknya mondok semoga menjadi ulama masa amin, depan. Amin ya Allah. Alhamdulillah. Amin. Ya Allah. Pancen ya akeh tenan tibakno sing wis ngerti ST niku Pak Camat. Loh, Jakarta udah kecanduan. Jakarta sudah kita ST-kan ya. Iya, betul. Wah, edis ngeri tenan iki. Edis iku iso ngaji ning Monas kono ya. Harus ya. Jenengan panitiane bagian masak. Halo, siap. Pak saya ini, Pak. Gus, saya emang nerima pesanan. Oh, catering toh? Iya. Oh, paham saya. Walaupun kecil-kecilan. Jingkolnya jenengan kan enak, Mas. Asik, ya, siap. Oke. Alhamdulillah koyo wong ngerti ya aku ya, Koyo ngerti ae dhewe gaya deh, alhamdulillah. Anaknya berapa nyan? 2. Anaknya 2, cowok siap. Semua. Paham aku pisan. Yes. Coba apalagi yang dipahamin? Saya malu. Nanti dikira ampuh saya. Saya kan kiai garangan. Aku juga minta doanya ya Gus. Iya, walaupun saya kiai garangan. Asik pokoknya. Oh asik, gue. Wong ini Bekasi ya segini loh. Senajan ibu-ibu tetap
asik. Lolo gue-gue. Nyen teng griya bahasane lolo gue-gue. Campur bahasa Jawa. Oh, campur kayak segoe, yeah. Campur. Bekasi juga banyak orang Jawa, Jakarta. Anaknya laki-laki perempuan atau laki-laki semua? Laki-laki semua, yang satu udah nikah. Mohon doanya ya Gus, pengen punya cucu. Ya siap, udah lama ya nikahnya? 2 tahun. Siap. 1, 2, 3, 4, 5. Liane ra trimo hop domong ya pengajian ini gua berkah tenan duwe teko dhewe pokok awakmu ngaji ya to ora usah khawatir. Loh, aku mambengi tenan kula tas pengin HP sing ini aku nek iPhone wis duwe to moro-moro iki lho tenan iki tak critani pengin HP sing iso buka iki lho kaya lepak iki lho Samsung iki lho lah moro-moro mambengi dikeki uang gratis. Bose trio macan munggah rejing lah. Alhamdulillah tukok nih, sing lempitan ini yus duwe, juga iwang nih, teko dewe. Alhamdulillah. Jadi jenengan kok nek pengen rezeki melancar, setelah pokok wayang ngaji-ngaji, wayang nyambut gai. Ojo sampe ngaji tok, gak nyambut gai, itu gak bagus itu. Napa nih, juga ini apa? Kudung, bu, ini sama kudung. Alhamdulillah. Uangnya 500.000. Alhamdulillah, barokallah. Tapi ya gak gratis, Pancasila dulu dong. Siap. Pancasila. Satu, ketuhanan yang maha esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Masa, lancar, luar biasa, mantap jiwa nasionalis ini. Bu, alhamdulillah ngoten mawon nggih. Pun nyan tutup. Terima kasih barokallah. Nggih, amin. Wassalamualaikum, Bu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini panitia mau keliling dulu mengubengkan kota infak, kita solawatan sama Hadroh JMC dulu ya. Solawatan bisa naik, kok aku tak nganu titik kayak mulai. Lebih ya misalnya sini kono, juga egois, jadi uang beh. Karpet diwi, orang urunan. Titik eding lo ya. Misalnya, lagusmu sing demeni akeh sementara iki. Kamu jangan kayak gitu bos. Wis to sesuk neh ngono lho ya. Ora marem delok ning TikTok. Ya wis mari iki. Wah, stikere gambar aku. Wah, jan ngrejekeni wong akeh ya. Bakul stiker sablon ngono wis lancar kabeh alhamdulillah. Yo, selawatan di tim infak, oke? Oke, pun diubengne. Tak dongakne sing nyemplungi kotak raketang titik-titik oh rezekine lancar. Oke, yo napa niki selawatane? Kula ngapunten ingkang kathah niki mengke masalahe metu kok kene tok wis setengah jam iki wis meh jam 11. Teko kono iso setengah 12 mesakne jamaah mriko nggih. Wis muga-muga nggo ber Purwodadi. Desa Wiwedok iki Purwodadi. Purwodadi, sedum-dum duwe ae mari ngomone sedako. Tapi iki duwite rokok 23 mang lho. Cik. Aku mang dititipi duwit 23. Sedako. Salam. Tenang, kowe iki wong wedok berik-berik kaya wedhus. Yo dikawekke ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Pita. Pita. Omahe ngendi, Pit? Ngrebokan Purwodadi. Ngrebokan Purwodadi kok kene cedhek ora to, Pi? Nggih, lumayan. Setengah jam? Kalih jam. Porong jam wi mahku Kediri wi. Mahku Jombang lah. Karo sapa Pit sampean? Kalih ibu. Endi ibuke? Teng wingking. Lho, pisah. Kula ditinggal ibu teng wingking ndek. Lho, kualik no wong awakmu ning ngarep ya kowe ninggal ibumu no, Beh. Ya, bermasalah Pita iki. Ndek mau jawab, Gus.
Oh Jawa, terus sampean pengen ning ngarep. Ibu mundur. Ibu mundur ngiyup. Nggih. Hati-hati lho garangan bahaya. Cek kuliah sampean. Mboten. Lah saiki wis rabi. Dereng mengke mawon. Oh rabi engko sik. Rondo lambemu lho. Kowe iki ora ngerti statuse wong muni ronda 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 ronda. Dirabi pitambuh engko. Eh Pit. Ngene iki mang mangkat jam piro sampean? Jam setengah tiga. Ya Allah. Linggone kene jam piro? Pripun? Linggone kene jam piro? Duduk di sini. Jam gangsal. Wah iya. Lah ngene apa ora keju to Pit? Mboten. Enak teng mriki Bu Gus daripada teng Jawa Timur. Enak ning kene. Lho kowe tau to ning Jawa Timur? Nate. Ning ndi? Bojonegoro wingi. Ning alun-alun. Lur, ning Bauri mesian kae. Kula disengeni ibu-ibu, Gus. Disengeni lah nyapa? Kuwek mantu paling. Ora Pit. Dalem. Dadi awakmu iki ngetutne aku ning ndi ndi ae, ho? Nggih, mboten sih, cuma nggih. Paling adoh ning ndi? Kula kan nate nyambut damel teng Gresik. Kula kan nate nekani teng Gresik ning. Masyaallah. Lah ngono iki nyapa sing kok demeni apa? Wong-wong nesu lho kok parani. Aku kan yemek muring-muring ngelok-ngelok nih uang, kok parah ini nyapa? Kulo nggih ngumumi rencangnya Gus. Eh? Ngumumi. Wah umume. Karena bodoh ngaji akhirnya ngaji. Nggih. Wah iya wis. Ngono ini sing kok rasane apa Pit? Yemek demen ngene. Nggih enak mboten mawon. Ayem ngono? Nggih. Lumayan nyawang ganteng ngono. Nah, lumayan. Lumayan raiku kena gidak wah. Wes ngene Pit, selawatan apa sing apal Pit? Iso sak juta. Refe mawon, Gus. Eh? Refe mawon. Apa kuwi? Maksudnya selawatan tapi refe mawon. Ora ya selawatan sing lengkap apa nariyah apa tibil kulub apa fatih apa selawat badar apa selawat apa ngono lho. Munjiat ya kena. Apa ya? Rohi fidak, Gus. Apa kuwi? Rohi fidak. Wi kosidah wi. Nek sing selawatan ra enek. Kaya aku ndiki muni ngono ning Ponorogo ya enek yoan. Ayo selawatan. Apalmu apa iku-iku? Beh, bocah tolol. Iso iku-iku piye? Ya selawatan iki lho. Munjiat enek. Selawat. Wah, akeh to selawat iki. Ndang to selawat apa? Pit. Lumayan sak juta lho. Napa ya Gus? Wah, malah Habibe arep makili lho. Lah iki apal kabeh Habibe malahan. Iso 10 juta iso entek engko he. Lah pripun niki Gus? Ora apal blas. Apale apal. Nek pes. Lah nari andang cepet selak wengi. Nari pripun? Solid. Alah lah, ndang wis rasa takok. Allahumma soli sholatan kamilatau wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin ilatin tan halu bil uqdu wa tan fariju bil kurabu wa tuqadu bil hawa itu watunalu piro ibu wa husnul hawatimi wa yustasko omamu bi wajihil karimi wa ala alihi wa sobi fasim wa nafasim bi adadi kulli ma lumillah asmono rezeki muduk dhewe ya to iki kok 23 sama Mas Kahfi ownernya apa to Mas Kahfi jenengan Mas balap wah iki yo jan bola kuwi berarti racing to jenengan trail trail napa-napa Mas. Wo, online-an ngoten-ngoten iku. Wo, TikTok.
Siap. Tak peluncumi sampean lek no. Mesti diskon nih ya. Niki untuk duit 1 juta. Keng Mas Kavi sama itu. 23 rokok. Terus untuk jilbab karo sarung, sarunge iki sok wehno calon bojomu. Paringe Bapak. Oh. Wehno calon bojomu ae. Mboten paringe Bapak mawon. Ora, maksudnya sok arep rabi kuwi lho. Karena kamu mesti rapi toh. Iki biyen nek kaya Gus Iga, Mas, ndi brosong latu-latu. Ngapunten, Beb. Pesane mboten tegang. Gus suwun nggih. Ya, padha-padha. Sehat-sehat, mugi sehat. Ya. Sing rondo enek ora iki? Nggih, salam tutupen, Beb. Wis, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rondo. Rondo ndi? Lho, sing ngacung sing rondo, aja kancane sing ngacung. Kae sing gawa aku akeh. Ah, rondo ngacung ini acara aku iki lho. Ora enek acara liya. Kene yo. Dilunglungne gen cepet. Salam, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Suniyati. Daleme. Petekean. Petekean iki ngene iki ya. Jeparah. Oh, Jeparah Kota. Ya. Dua, berapa menit? Tadi berangkatnya setelah sholat asar langsung ke sini, Gus. Masya Allah. Jane nyambut to wong-wong iki kok sore-sore ngono iki. Demen pol. Gen oleh gen ngarep ngoten e? Nggih. Jenengan bojone temu ndi, Bu? Ten griya. Ngapusi aku iki. Paring asma sinten jenengan? Suniyati. Berarti ora rondo? Mboten. Lah bojone ning ndi? Ten griya. Lah lek kula mbeta bojo kan berarti ten mriki, Gus. Berarti kan kula dhewean, lek dhewean kan padha-padha ibu rondo-rondo. Sasirmu mak. Putrane pinten jenengan? Alhamdulillah nembe 3. Nembe 3? Nggih. Oh, nggih. Alhamdulillah. Nggih pun, niki entuk sangu. 300.000. Wis, sing rondo tenan aku golek iki. Nek ra rondo aja ngacung. Niki Kang Mas Kavi entuk door prize. Matur suwun, Gus. Nggih, sami-sami. Sing rondo tenan endi to? Iki udung ungu iki, warna janda iki. Bu Sumiati Wehno to? Oh, nggih. Matur suwun, mugi-mugi berkah. Amin. Gus tetep sehat, amin. Lancar, tetep ganteng. Amin. Mbak, iki lho tamane ono. Nah, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Mbak? Mila. Dalemi. Mindehen. Ngendi? Mindehen Goda. Jepara wi ya. Nggih, Jepara. Kecamatan iki jenenge kok ngeri-ngeri angel-angel. Mindehen, kerajaan Mas Lembien ya kene ya. Heeh, Mindehen. Mbak sapa? Mbak Mila. Nggih. Bojone ning ndi jenengan? Tinggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus putrane? Tunggal. Meninggalnya berapa tahun yang lalu? 8 tahun. Putrane tunggal. Saiki anake umur pinten? Anake umur pinten? 11 tahun. 11 tahun kelas piro wi? Gangsal. Terus lha napa mboten nikah malih jenengan ya? Miki pepetno leken aja digua. Piye? Nggih. Dereng pengen. Oh, dereng pengen dhewe. Nggih. Terus aktivitas di rumah napa? Aktivitas ning omah apa? Kegiatanmu ning omahnya apa, Mbak Mila? Len. Aja takok kancane rasa kok nggep kiwa tengenmu. Jarno. Pingkon yo bagian nek awakmu entuk dhuwit. Jawaben dhewe. Nggih. Ning omah jualan apa? Online. Online napa? Udung kalih wedak.
mikir pas no kaya aku ngene iki lho. Lah. Udung karo wedak. Nggih. Oh, nggih. Ya wis iki dimodali karo Mas Kafi karo 23 karo bolo-bolo. Dari sini apa ini? Caimin, Caimin sinten? Pundi? Oh, dari Caimin Jepara. Ah, pun iki nggih anak njenengan 1 juta. Nggih, njenengan 500. Nggih. Suwun nggih, Gus. Wes. Pengen rabi urung? Mboten. Oh, mboten. Berarti kowe ora ketampa, Cah. Wes golek prawane. Matur suwun nggih, Gus. Nggih. Padha-padha. Tugas kuwi wis mek ngedumne dhuwit ngene iki. Pundi? Kacamatanan. Mikir jaluken wis. Beh, mikir panggah. Wis wehno, mumet aku. Kene lho wehno kene, he he. Mil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya iki Caca iso teko kene nyapa iki? Konten kreator gorongane dua alam ning kene nyapa iki? Cing di? Mundi. Oh, dureng. Wis long lanang kuwi, garangan kuwi. Dan jenenge plek. Wis to bengok-bengok ampek lempoh, ora nek tak celuk. Terus nek ditakoni aja tolah-toleh. Jawab, yo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Kastur, Gus. Kastur. Oh, tak kira spring bed. Kaget aku. Pak Kastur. Ya. Daleme pundi? Dari Kudus tapi domisili Tangerang, Tangerang Banten kok, Gus. Domisili masih sana. Lah niku wong bidal kene pundi? Dari Kudus, Gus. Pindah ke Kudus. Oh, dari ke Kudus niku wong. Ya. Kali sinten mriki? Kali anak istri, Gus. Kali anak istri. Ya. Berangkat jam berapa? Jam 3, Gus. Sampai sini jam 4 ya. Koyo nekat terus di depan sini. Belum ada orang, Gus, tadi. Belum ada orang. Iya, masih. Sesuk nek budal hamin 1 ngewangi pasang son. Waduh. Insyaallah, Gus, insyaallah. Ya Allah, ini pertama kali ikut pengajian saya. Dua kali, Gus. Waktu itu di Kudus yang di depan itu loh, di depan apa itu? Di depan ada kuburan, Gus. Ngendi ya iya. Oh, itu depan kuburan terus. Podiumnya di depan kuburan pas. Wok Kudus wi. Betul, Gus. Heeh, Kudus. Me juragan anu. Kait apa? Udung. Iya, iya, Gus. Ngerti ya, kelingan-kelingan. Sampai jenengan kene ning kuburan ya. Wah, mboten. Pasti manggene. Berani, Gus. Saya di masjidnya, Gus. Ya kelihatan. Jeneng arek kuburan tapi kuburan ya bek lho. Iya, Gus. Sudahnya cacai ora almarhum pisan. Ya itu insyaallah itu malaikatnya cuti kali, Gus. Ikut ngaji semua itu. Cuti kabeh ora bodho ndelok malahan. Iya, betul. Heeh. Wis alhamdulillah. Nek jenengan memang demen gak Pak kegiatan ngeten. Wah, setiap hari Gus saya nonton Gus Idam setiap hari. Nopo ngoten iki alasane, Pak? Wah, seneng bukan main, Gus seneng. Kadang-kadang saya nangis sendiri, Gus. Nopo, istri Pak? Kadang-kadang ngilokno, lho kok nangis terus kalau ngilek ya? Lah nopo? Iya, seneng, Gus. Waktu ada dadi guyu-guyu dhewe nangis-nangis. Iya, denger itu. Iya, tragedi mie ayam, terus tragedi bandara. Terus tragedi apa itu sih paling seneng Gus? Dengerin cerita-cerita Gus Idam itu. Oh, jadi kehidupan kuwi kok sinetron ya. Iya, bener. Tapi yo ora gaya lah, aku tenanan lho ngono iki. Iya. Oh, ya oh ya oh. Kaya isane seneng terus seneng. Niki mungkin langsung mulai ning Kudus. Iya, Gus, iya. Nggih, pun. Kon nyapa ya iki benake. Saya biasanya selawatan, Gus. Napa iki? Biasanya pujian di masjid-masjid itu, Gus. Apa? Apa pujiane? Ya apa aja, Gus? Coba apa aja coba. Awa selandarnya lagi panjang, agak panjang. Oh, coba podo haru kancane, aku podo haru pita. Bil kulub. Ti bil kulub. Ya, ya bil kulub. Allahumma salli ala sayyidina Pena. Muhammadin di bil kulubi wa dawaiha wa
Tuni pas Maria dan subuh nu poin nak di rumah nih, so turun nih itu. Iya biasanya subuh guys, guys. Saking penaknya mesti turun nih. Soalnya penak manual nu model klasik, klasik kelawas kelewas. Ji, loro. Piro ya, piro ya, penaknya. Iki bojone tapi jek urip kabeh kok. Aja akeh nek no. Komplit, Gus, komplit. Ah, 700.000 wae. Ah, matur nuwun, Gus. 700.000 wae. Omahe kudu sado lho. Iya, Gus. Gus, saya mau minta doa, Gus. Niki sarung. Gus, saya mau minta doanya. Apa? Saya lagi buka usaha toko material, mugi-mugi lancar, Gus. Amin. Sugih iki mesian. Ah, enggak, Gus. Toko bangunan toh? Betul, Gus, betul. Wah, duite akeh. Enggak, Gus. Piye? Lagi merintis, Gus. Dikurangi. Cah-cahi rame lo urunan ra ikhlas lho. Bene selain seloroan gen celuk-celuk kancane gen tambah suku. Gus, terima kasih banyak, Gus. Semoga Gus Islam sehat selalu sekeluarga. Sama-sama, semoga Pak Kastur. Semoga semua yang sengkuyung resi balap semoga sehat selalu, banyak rezeki ya. Tambah barokah, Gus. Amin. Ya. Bon. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun mikir dibalik nih. Oh iya wis, panjang istri niati karo Pak Anwar. Salam, salam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mikir dipepet nih mawon. Betul usah diwi. Ayo. Mari jiran pijet bu, ojo dipijet. Sampean pijet nyala terus mari kuwi aja dipijeti ne. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Ibu Supatmi. Daleme pundi, Bu? Malang, Karangkates. Ini tadi berangkat dari Karangkates? Iya. Berapa orang? 2 orang sama anak saya. Setelah ini tidur di mana? Rencana langsung pulang, Gus, soalnya besok kerja. Anak saya hari pertama besok kerja, dan saya juga kerja. Lah, kenapa ini tadi kok nekat berangkat itu? Ceritanya gimana, Bu? Saya dapat kabar di telepon kakak saya. Rumahnya? Rumahnya di Ponggok. Oh, sudah mampir ke sana tadi? Sudah. Piye nek ngabari? Nanti tanggal 9 ada acara di sana, Gus Ikdam yang hadir gitu. Terus saya kan sudah dari dulu itu kepingin sekali ketemu Gus Ikdam. Saya selalu berdoa dalam sholat saya. Saya kepingin ketemu Gus Ikdam. Ya Allah. Saya dikasih kesempatan, Gus. Halo? Alhamdulillah saya dikasih kesempatan bisa bertemu Gus Ikdam. Saya ngeredek, Gus. Ya Allah. Alhamdulillah saya masih pertemukan, Gus. Woi, jenderal apa kayaknya? Duit-duit. Eh, ini gila. Tolol. Eh, Bu. Ya, maksudnya nopo kok sing dadek ini pengen cetok kula nopo, Bu? Yang pertama saya itu suka apa? Mikir mepet. Ceramah Gus Ikdam itu bisa meringankan kalau ada masalah itu bisa cerah, hati itu bisa terasa tenang, dan setiap saya pulang kerja itu selalu mendengarkan ceramah-ceramahnya Gus Ikdam. Pak Lurah cetok aku tambah sumpek wong ya. Jenengan tok iki lho Wali. Beh masyaallah alhamdulillah ya Allah. Pun niki pun muarem berarti. Sampun kula nyuwun doane nggih Gus. Nggih. Kagetok kula dilancaraken rezeki pun. Amin. Kula gadah yoga tiga. Nggih. Mencari nafkah sendiri Gus. Lah suami kemana? Pulang Gus, pulang ke rumahnya. Ke rumah Allah. Boten, ke rumah orang tuanya Gus. Eh, le mandek kok kono ke rumah siapa? Pulang dredeg Gus. Loro, telu, papat, limo. Astagfirullah.
Iki komai Pak, iki yuk Pak Sinten, Pak Anwar Gresik 500.000 niki. Pun. Pun. Wis. Matur suwun, Bos. Nggih. Kula doakaken jenengan tansah pinaringan sehat. Amin. Saged to jenengan kok napa ceramah dugi pundi-pundi saged mbeta syafaat kalih kula lan panjenengan saged to dipun paringi kesehatan. Amin, amin. Pun. Lajengipun pun. Nggih. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iso-iso ae. Bernu merengeh sih. Saudara-saudara. Sing iki lho gambar tangan ST iki lho ngendi iki? Nah, depannya. Yang itu biar dikasih Pak Banser uangnya. Berdiri, berdiri. Oh iya, sing lanang urung lho iki. Salam, salam. Ayo cepet ya. Kulo selak pindah kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Rahma. Rahma, rumahnya mana Rahma? Tegalrejo. Garjo ini? Wong Gembongan. Itu yang damel, coba diangkat kakaknya ada siapa? Nah, nopo niki kok inisiatif damel niku Rahma? Ibu E, Gus. Woi Ibu E. Piye nek sanjang Ibu E jajal? Rahma jujur gitu eh. Ayo, iya jasa. Ayo mah. Kali ibu eh kan dama. Alasan ini nopo. Kan. Mikir di pepetnya dok, pribon dok. Ayo. Ojo juga ada ini. Eh? ST-nya. ST-nya. Terus akhirnya kan damel nih kali ibu eh. Nggih. Oh nggih. Ibu eh sih ternami nih. Lali. Nggih pun peh kok malah menengahe cara pinter tak sangoni akeh kok. Nggih pun Rahma ayo nyanyi 17 Agustus tahun 45 ayo 17 Agustus tahun 45 yo hadroh yo itulah hari kemerdekaan kita. Tangan buat Rahma. Sangoni biro Rahma. Ji loro. Telu. Papat. Eh, papat ya. Heeh. 400 keng Pak Anwar untuk duite Gus Idam. Sudah kae Pak Anwar. Iki kang Abah sori. Wah, akeh men to wong kembungan. Sugih-sugih men ya. Matur suwun, Gus. Nggih, sami-sami, Ma. Nggih. Nek Dinia sing sregep nggih. Nek pancine Dinia ora usah majelisan Gus Idam. Penting Diniae, penting ngajine. Ngoten nggih? Sing majelisan ben mak-mak iki ya. Mugi-mugi diparingi sehat. Nggih. Kae omahe ngendi kae? Eh, lanang-lanang jaketan ijo-ijo lho. Yo maksude apa? Sing gendera-gendera ijo iki enek sing ra kudungan barang iki. Rombongan nanti staf apa? Sekolah tinggi agama Buddha. Oh ini teman-teman Buddha. Oke yang Buddha perwakilan ayo satu. Yang Buddha mana yang Buddha? Oh iya enak ini memang Buddha. Aku memang berarti omong ya pas ya. Oh, ngepasi Pak Lurah. Dari orang ngawai. Karena rodok ngantuk tenang. Kulo niku gara-gara diobati niku lho, Pak Lurah. Gara-gara pengobatan niku lho, kadang dadi ngaji kok nglindur. Ngantuk, ngantuk. Kaya wong ngepil. Yo pancen kan dikek ipil. Yo cek cek. Assalamualaikum. Eh, apa ya? Lali ya. Yo wis, salame piye biasane? Heeh, yo. Nah, ini selamat malam, saudara.
Kok enggak diungkep. Oke, yo selamat malam. Selamat malam, Gus. Iya, namanya siapa? Nama saya Mudita Wandani. Agama? Buddha. Oke, siap. Lu ini Buddha kok nyaman ini sama saya ini? Islam-Islam KTP ini. Loh, priye ceritanya piye? Sapa panggilannya siapa kamu? Panggilannya Mudita. Mudita. Nggih. Alhamdulillah. Mudita berapa orang? 15. 15, Gus. Coba temennya yang belakangnya itu yang baru bawa 14 wing ngadeg pisan wing jajal. Loh, ayo Buddha. Ini juga Buddha sekalian. Nggih, pokoknya gimana ceritanya kok bisa hadir di sini gimana? Kita KKN teng mriki. Nggih, terus ikut teman. Lah tadi kok enggak males jenengan. Wah, iki pengajian iki nekane Gus Iqdam. Enggak, saya ngefans sama Gus Iqdam soalnya. Masyaallah. Lah iki wong budaya malah ngefans aku, sing Islam malah maido, tolol lah. gimana? Padahal kan kamu beda agama sama saya. Kenapa kamu kok ngefans sama saya itu? Saya itu lihatnya di TikTok. Yang pertama kan muncul. Terus sering muncul, oh kok ceramahnya oke buat anak muda gitu. Mungkin ke mbah saya dari ibu kan soalnya juga muslim. Tak tunjukin, mbah niki lho Gus Iqdam gitu. Terus. Oke, terus tak tunjukin ceramahnya. Kamu gak khawatir kamu pengen Islam nanti? Lihat saya terus. Gimana yang disukai apanya dari Gus Iqdam itu? Ceramahnya Gus, sama Mas Danu. Wah lah, saudara Danu gak melok iya. Wah, wajahmu ganjaran nu. Alhamdulillah. Wah, ini emang enak sahabat Buddha toh. Gek, tapi ya gak masalah. Alhamdulillah tema saya ini tadi kok tema kerukunan ngono ya. Gak babakan syariat-syariat atau satos ngono. Jadi kamu gak tersinggung, bagus itu. Kamu kalau malam Selasa ikut ke rumah saya gak apa-apa rutinan. Pengen ikut sama teman saya ini Gus Ima. Pengen kesana. Yang Senin, malam Selasa. Malam Selasa, enggak. Senin malam Selasa aja, jangan malam Jumat. Malam Jumat itu kan syariat saya itu. Jadi Senin malam Selasa itu banyak di sana. Kristen ada, Hindu ada, Islam KTP itu paling banyak itu. Nanti datang, enggak tak paksa, enggak kudu syahadat, tenang aja. Pokoknya adem ayem. Kalau wau kaget loh, ini sopo ini. Ini tenanan, kok enek sih enggak kudungan. Apa sopo, apa kafe ini dewa raung. Kaget tau kan. Iya, saya tadi kaget tadi. Siapa tadi namanya kamu? Mudita. Mudita. Ini tadi nyaman-nyaman saja, ketika saya ngaji nyaman. Nyaman sekali gue saya. Alhamdulillah, ya Allah ini ada 8 orang ya tadi. 15 orang. Ikut gaya. Ngaji semuanya. Ikut. Alhamdulillah, luar biasa. Komentari panjenengan tentang rutinan pengajian Gus Iqdam ini gimana komentarnya panjenengan? Sebagai orang yang agama lain. Masya Allah, ini banyak sekali. Alhamdulillah, tenang. Bagus kamu, bagus tenang. Sangoni akeh. Ini nanti bagi 8 orang kan? 15 orang. 15 orang ini berarti cara duwe 700 cukup iki. Seket-seket. Seket-seket tenang. Islam itu wonge loman-loman. Wonang sugih-sugih seperti saudara Pak Lurah ini loh loman ini. Kamu nanti minta ke rumahnya aja. Juragan semongko ini. Masyaallah. Coba nyanyi itu 700 Pak Lurah. Nggih, nek kurang niki. Oh, wenang mawon nek dibengi iki kok menteri perekonomian now. Nggih. Ada kata-kata yang mau disampaikan coba Mbak Sopo Widya ya. Wita. Mau ini teman-teman pada itu gimana? Mau minta foto aja. Oh nanti aja. Nggih. Saya habis ini masalahnya kekeras. Nggih. Foto ke rumah aja. Nggih Gus, saya mau. Ya nanti kalau ikut rutinan Senin itu gini aja nanti biar enggak heboh. Ya pakai apa itu loh? Kayak sinden-sinden itu loh. Apa si hijab yang disampirin tok gak masalah. Nggih. Gak masalah. Nanti kalau langsung berukup malah dikira lovis lock in repot. Tenang, tapi Islam itu enak kan? Ramah. Iya. Rahmatan lil alamin. Alhamdulillah. Pinten nih Pak Lurah? 700.000. Lah ini nanti dibagi 50-50 gitu ya.
Nggih, matur suwun, Gus. Kurang 50. Wah, 750. Weh, Pak Lurah kagak duit, hitung-hitung kleru. seneng iki, tambah seneng. Coba panjenengan nganu Mbak Widya. Mudita, Gus. Mudita. Apa ya? Indonesia Raya apa ya? Garuda Pancasila, coba. Ah, dari sahabat kita yang Buddha ya. Dari sahabat kita Buddha, Mbak Mudita, Garuda Pancasila ya. Tim Hadroh dari sahabat Muslim yang nabuh. Oke, ya. Keberagaman iki. Garuda Pancasila. Akulah pendukungmu. Patriot Roma Basi. Setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara. Rakyat adil makmur sentosa. Pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju. Matur suwun, Gus. Saya transfer lewat manual. Siapa tadi? Oh, sudah. Alhamdulillah. Makasih ya, Mbak Mudita. Makasih. Saya tunggu kedatangannya di pondok nanti sama teman-teman. Salam ya. Salam perdamaian. Oke. Piye? Piye lah kowe langi-wangi lho ya kene. Jek kendaan kosakata kowe guyu-guyu tok ae. Weh, cahadroh. Mumet nih petugas. Niki piye kok nyekel mik iki moro-moro saudara siapa ini? Salam. Nggih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Bu? Namanya Sugeng Rahayu Ning Tias. Sugeng Rahayu Ning Tias. Agama? Iya. Agama Islam. Oke, siap. Ya udah. Mau ngomong apa, Bu? Mau tanya-tanya. Saya tapi ini sudah dikabari Satgas ini, sudah mau turun ini. Banyak mau ratanya, wis titik ayo. Intinya yang termawan, buat rukun itu sejatinya apa gitu. Rukun untuk sama siapa? Sama keseluruhan toh? Sama diri sendiri, sama orang lain. Misalnya biar kita itu bisa jadi orang yang rajin bersyukur, tidak memprotes Tuhan terus gitu loh. Oke, siap. Ini mic-nya diselesaikan, kasih 200.000 Pak Lurah. Oke, Miki dijaluk, jadi tak terang nih, kayak mulai, yuk. Gih. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Siti Khoiriyah. Siti Khoiriyah, panggilannya? Ingkoing. Eh? Ingkoing. Ingkoi? Siti Khoiriyah, panggilannya Ingkoi. Eh? Oh. Khair. Lo khair kan apik to malan. Mbak Khair. Rumahnya Nganjuk. Nganjuke pundi? Prambon. Mangkat ke jam pinten? Setengah gangsal. Teko kene jam piro? Maghrib dhusel-dhusel lek, Gus. Oh, dhusel-dhusel. Kali sinten Mbak Khair? Lare kalih. Mundi bature. Niki. Oh nggih. Lah napa kok nekat mangkat teng mriki, teng Pleman? Pleman. Tumuhi Pleman, Pleman. Wong kok angel irap. Pleman. Kok mangkat teng Pleman nyapa? Halah, Mbak. Kok mangkat teng Pleman nyapa, Mbak Khair? Lah wonten jenengan lho, Bu. Oh, lho. Melok kok iki ibu-ibu piye? Kok kira ning TK cah pacaran opo piye? Khair. Melok pengajian wis nggih. Ping 3 niki nderek nganu ngetoteaken jenengan. Ya Allah. Sing pertama ning ndi? Prambon. Prambon kedua? Badas. Lah iki perjalanan pirang jam kene mahmu iki? Mboten enten setunggal jam. Wah, banter numpak herek opo piye? Nganter men to. Cedhek to. Iki karek lurus ya. Oh tinggal lurus tembuse pundi to? Ndan. Wong ngan. Medal papar. Oh, siap. Ngebut e, Gus. Oh. Lah kok direwangi
mangkat iki piye piye critane piye kronologine piye? Diinfo kali rencange. Piye? Infone piye? Mbak, delok ora ning kene. Wah, delok. Pengen delok. Ya ora apa-apa, Ir, delok nae. Wah, ya wong iki niate anrono. Enek sing koyo Pak Imam ngene ngaji. Iki delok. Oke, ora apa-apa, Ir. Delokan. Ini Ir. Ampun disoteng to, Pak. Mengke kula ter viral. Viral. Lho viral malah engko gendang oleh bojo. Wis rapi urung? Sampun. Anake piro? Setunggal. Lah iki sing ngopeni sapa ning omah ditinggal ngaji? Mae. Wah, cocok. Kowe iki pancen yo anak sing cerdas. Nek iso yo gawe anak neh 10 kon ngopeni bae kabeh. Amin. Amin. Amun ya amin. 10 ya iso futsal kuwi. Tapi aku njaluk tulung nek awakmu duwe anak 10, aku njaluk telu e kon roan ning kene. Bagian kuras kobokan oleh. Insyaallah. Insyaallah. Kaya wis arep nyetak tenan. Nek beli sampun, Pak. Dadose lo dereng. Wah, ya wis. Ngono kuwi. Lah Pak enggak. Kok seneng karo pengajian kene iki piye? Direwangi adado kok parani ngono iki. Ngoven kalian jenengan. Apa sih kok ven ngono iki? Bagus. Oh, bagus. Lah bojomu ora bagus. Eh? Ir. Mosok yo ngono tok alasane apa neh? Wis kuwi tok. Ya wis Ir. Ngene. Iki kan yo mlebu wulan Maulid. Selawat apa sing awakmu iso ndang? Apa nariyah? Apa munjiat? Apa tibil kulub? Apa Jibril? Dang selawat apa selawat Fatih? So, tak sangoni nek awakmu iso 300.000. Dang dhewe yo. Sallallahu ala Muhammad. Terus. Sallallahu dah. Beh salah muduk 250. Latihan sik to Ir. Drudeg apa? Won drudeg ya wis tapi mental mah apik kok wani. Wani apa iki nyekel kuwi. Nggih. Ji loro 250 krana kleru. Kok dikirangi to Gus? Lah kleru kok. Ya wis nek pengin 300 tambah Pancasila. Nggih. Dang. Pancasila Ir. Pancasila. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Dua, tiga, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, baleni. Baleni, demi tolong atas lo ini. Pancasila. Ya. Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Wong emang gredek roh wong. Tutup ana terus Ir sampai sepi wong-wong. Iso-iso ya khair, wes 300. Matur suwun. Nggih, dari Pak Imam ini. Wes muga-muga barokah. Amin. Ya Allah, wes siapa ini yang bantu? Erek sing arep kok sampe ne iki disoting pitung stasiun televisi nasional. Mugi-mugi apa? Pak Kiai Imam rezekine lancar. Amin. Gus umur panjang, Gus Idam nggih, sehat panjang umur. Amin. Gus kula nyuwun dipromosekne. Apa? Kula gadah salon. Iya. We ahli gramason e. Nggih. Rambutmu ya gramasonan. Sekedhik. Tak terawang kok kene akeh kok.
Ya wes, wes muga-muga salone khair lancar. Amin. Wes ngono ir. Okay, matur suwun, Gus. Padha-padha. Rezekine lancar. Iya. Mari entuk dhuwit panggara leren nek ndongakne. Mange ra patek ndongakne ir ir. Wes tutupen ir. Assalamualaikum salam. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Jolali wabarakatuh. Jolali mampir ning salonku ya. Ah, wes ir. Hup. Ganti kancane yen delera Pancasila kleru telu sapa mang telu mang kerakyatan telu sing sebelah kene Mas Gentong miki di estafet maju sik tenang yang rumahnya jauh mana ini Surabaya ada Mojokerto rumahnya mana Kak nanti kandangan kewagian cedek-cedek sik dibagi yo apa ya jenengan nek Pancasila wis akeh selawat tibil kulub nggih yo ayo Mbak Zia Mbak Atul Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin sarang-sarang tibbil qulubi wa dawa wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad. Komentarnya dengan acara peresmian masjid dan maulid Nabi malam hari ini gimana Mbak Atul? Komentarin jenengan. Luar biasa Gus. Apa nih? Acaranya. Oh nggih, ditungakne masjid iki dungakno piye? Mugi-mugi maae tambah kata. Amin. Pak Haji Imam Baidowi diparingi sehat, amin. Panjang umur, rezekine kathah barokah. Amin. Aku ora belelas iki. Oh nggih, Gus, jenengan nggih. Ya titik eding to kancane dipikir to, Bos. Paringi sehat, amin. Panjang umur. Amin. Rizkine kata. Ditungakno sugih barang to. Oh nggih, Gus. Gin bangun masjid ngono. Nggih. Ya wis ora. Tambah putrane. Amin. Siap. Tapi mboten garwane lho, Gus. Heeh. Kene mikir nek gawe repot wektune bingung kok. Ngaji terus ya to. Wis ora apa-apa kok dungakne. Ji loro telu ya to. Pun. Matur suwun. Nggih, ditutup salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun mike ditarik sik, mike ditarik. Oh nggih, pun kalih gendong niki 50.000 niki. Ibuke pun. Nggih. Heeh, Madiun, turu sik eh. Mbok tak gugah. Ya, wis mike ditarik sik. Tenan, ya Allah matine ngegrab. Tapi nek iki loman iki. Loman kabeh saudara lurah iki wis loman tenan meneng karo ngentep apa ngempet kademeni lah. Tapi wis mulakno kuwi nek pengin merdeka terus ora iki. Akhlake ditata, nggih to. Kamu boleh hobi ninja boleh, hobi Vespa boleh, hobi ibu-ibu imang hobi skincare oleh. Nek aja nemen-nemen. Lah kowe nek hobi skincare macakmu nomen poh pengajian nomen konyor-konyor. Iso diwayo awakmu karo pejabate. Repot. Ngono po ambune kok peri ngono. Omongne areng ngalem, wonten dawuh Pak Camat. Kopi napa susu. Wong muni susu dadak nggih makharijul huruf. Iya to? Lah kowe kok endel ngono iki karo ketip-ketip ketip-ketip. Mripate enek sapu duke ngono rada duwa ngono. Ya wis iki wis ngalamat. Donya iki wis terjajah ngalamat, donya iki ambrol.
tapi nek akhlakmu apik. Ngapunten iki Pak Camat. Lho, sampean sik perawan to, Nduk? Nggih pangestunipun karo ndingkluk. Lah nek kowe diarani perawan to, Nduk? Nggih Pak Camat terus pripun? Eh. Kowe karo ngalem-ngalem ngene, wis iso disudahi kowe. Diresne bengkok. Duwitine nggen. Mulakno kuwi sing paling penting nek kemerdekaan ngeten niki nata akhlake awake dhewe. Lah iki lho senajan seneng gendera tapi adem ayem, tentrem. Pokok aja sampe cah gendera-gendera iki kok saingan bar kuwi senajan genderamu putih polos kaya mori ngori ya kowe iki beh mumetne petugas kok ya. Pokok kowe ora tukaran, iku ora bakal tak larang. Tapi nek awakmu wis tukaran wes langsung tak hapus gendera sret ngono. Kowe ra manut aku, tak turune brimob turune sembarang kalir. Wes tenanan kuwi. Tapi nek awakmu adem ayem tenang ngeten iki aman nggih Pak Joko nggih. Aman Pak Dandim barang ya aman. Tenang malah entuk sangu kowe. Pokok sing putih ini ora kok gambari aneh-aneh. Iki piye ta nek gendera putih barang. Beh kaya berduka ae kowe iki. Enek-enek harus maksudmu ki opo aku. Ketoke tapi jek nyelengi duit nggih nyablon. Iya toh. Wes ae de mikir enteng ae aja gampang disalahne wong iya toh. Nah, terus aja nggawa gendera perguruan ya cah ya. Generasi ora kesro. Syukur-syukur iki nek musim Agustus ngene iki wayah ngaji nggawamu gendera merah putih hele. Oke. Yo mae sing adoh ndi iki? Eh? Sik sangoni sik gek wis. Mikir wis siap Mas Andi. Bekasi ada kuliah toh tapi. Mondok di Lirboyo. Ah, oh, Bekasi di Bekasi. Aduh ora. Tenang. Ojo tukaran. Iki random iki. Alah kesuwen kok. Mikir ndi? Kok kuwi. Sik, aku njajal sirku sing adoh. Ah. Nek iki ibu-ibu iki rada klambi ireng iki lho. Heeh, klambi ireng iki lho. Bekasi. Bekasi itu. Ya wis kaya ono mik. Nah, iki jan jiwa nasionalis ngeten iki Pak Lurah nggih, Pak Camat. Panitia badhe napa? Mubeng niku plak. Eh? Berarti selawatan pisan kas. Iki tak dumne duwite. Aku kok tapi nek mulai gak ono dalan ya. Mesakne jam kedua engko wonge ngenteni ning kono jamur no. Bagi tugas aja terus aja mobil aja kok gebraki iki nek wong kok gebraki ya kene ganti rugi mumet. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Triani. Bu Triani. Rumahnya mana, Bu? Bekasi. Asli Bekasi. Asline Banjarjo ngati luwe. Terus ning Bekasi niku piye kerja? Saya dari tahun 90 tinggal di Bekasi, Pak Anugus. Wong ngoten. Lah niki mudik di Banjarjo. Anak kula mondok wonten Lirboyo sampun 9 tahun. Terus sambang ibu kali sambang anak kula. Kali pengen ketemu Gus Idam. Gua ngoten. Lah pulang ke Bekasi kapan? Hari Jumat. Besok. Jumat, besok Kamis. Besok Rabu. Jumat besok Kamis. Iya. Jumat besok Setu. Iya, Jumat. Jumat besok Minggu. Nah, ya gak apa-apa. Bu, ini pertama kali ngaji sama saya. Iya, tapi tiap hari ngikutin di YouTube. Gua ngikutin di YouTube. Yeah. Berangkat jam berapa kok bisa duduk di situ? Dari jam 4. Dari jam 4? Iya. Terus panggil datang beriku? Masang tikernya dari pagi jam 8. Wah. Saat ini ngoten Pak Camat nggih. Koren ngaji patok ijan kaya wong TPA. Wong TPA gini untuk urutan ngarep dhewe ngoten iki lho. Gus, pripun? Kula wonten cerita sedikit. Ya, titik tenan lho ya. Nggih. Semalam saya pulang ke Kediri naik Harapan Jaya. Siap. Naik yang double decker saya di atas. Semua pengunjung 90%
pada nyetel YouTube-nya Gus Idam. Masya Allah. Terus, kula kan tempat duduk saya nomor satu. Begitu turun mau rest area, yang nyetel YouTube saya giniin, Pak, salam ST-nyel gitu. Semua begitu, Pak, pada nyetel itu. Jadi semua ST-nyel katanya? ST-nyel. Boh, ngerimen ya ST-nyel. Di Jakarta juga semua pada kecanduan Gus Idam. Waduh, kayak narkoba ya aku. Alhamdulillah. Kulo nyandungak nih sehat ibu nge. Nge. Jadwal kulo mboten teratur kayak ngeten nyandungak nih sehat, mending sehat. Nge. Semoga Gus Idam panjang umur dalam toat, sehat iman Islam, amin. Jasmani, rohani, amin ya Allah. Jiwa raganya. Amin ya Allah. Anu, kalih selalu istiqomah ngopeni garangan-garangan. Wah. Kulo niku terkenal ngopeni garangan, tapi jenengan kok gelem teko ngian. Loh. Mau datang? Lah niku jadi penasaran Gus. Nah, ternyata pripun komentarnya setelah ketemu langsung gimana? Ya emang pengen ketemu banget, malah pengen foto. Wow, ngeri nih. Sekali. Nih Gus, nih. Saya setiap hari ngambil YouTube-nya, videonya Gus Idam dari YouTube, dari buat TikTok. Apa? Buat status saya. Oh, tak kira nek diamal nih. Terus ini Gus, saking kecanduannya, teman-teman saya SD, SMP yang ada di Kediri, pada iniin. Oh, masih nyambung sama teman SD? Masih. Teman TK ada enggak? Saya kan sering nyambang ke Lirboyo, Gus. Oh, siap. Alhamdulillah anaknya mondok, semoga menjadi ulama masa depan. Amin, amin ya Allah. Alhamdulillah. Amin. Ya Allah. Panjen yo akeh tenan tiba sing wis ngerti ST ini, Pak Camat. Loh, Jakarta udah kecanduan. Jakarta sudah kita ST-kan ya. Iya, betul. Wah, Aidi ngeri tenan iki. Aidi kok iso ngaji ning Monas kono ya. Harus. Harus ya. Jenengan panitiane bagian masak. Halo, siap. Emang saya ini, Pak. Gus, saya emang nerima pesanan. Oh, catering toh? Iya. Nah, paham saya. Walaupun kecil-kecilan. Jingkolnya jenengan kan enak masaknya. Asik, iya siap. Oke, alhamdulillah. Kau yang ngerti ya aku ya, eh? Kau yang ngerti ya, Edwi. Gaya des, alhamdulillah. Anaknya berapa nyan? Dua? Anaknya dua, cowok siap. Semua. Paham aku bisa. Yes. Coba apalagi yang dipahamin? Saya malu. Nanti dikira ampuh saya. Saya kan kiai garangan. Aku juga minta doanya ya Gus. Iya, walaupun saya kiai garangan. Asik pokoknya. Wah, asik gue. Wong ini Bekasi ya segini loh. Senajan ibu-ibu tetap asik. Lolo gue-gue. Nyen tenggriyo bahasanya lolo gue-gue. Campur bahasa Jawa. Oh campur, kayak segue campur. Bekasi juga banyak orang Jawa, Jakarta. Anaknya laki-laki perempuan atau laki-laki semua? Laki-laki semua, yang satu udah nikah. Mohon doanya ya Gus, pengen punya cucu. Ya siap, udah lama ya nikahnya? 2 tahun. Siap. 1, 2, 3, 4, 5. Liane ra trimo hop domong ya pengajian ini go berkah tenan duwe teko dhewe pokok awakmu ngaji ya to ora usah khawatir. Loh, aku mambengi tenan kulo iki tas pengin HP sing ngene aku nek iPhone wis duwe to moro-moro iki lho tenan iki tak critani pengin HP sing iso buka iki lho kaya lepak iki lho Samsung iki lho lah moro-moro mambengi dikeki uang gratis. Bose trio macan munggah rejing lho. Wis alhamdulillah tokone sing lempitan ngene wis duwe dikeki wong neh teko dhewe ngene. Alhamdulillah. Dadi jenengan kok nek pengen rezeki lancar wis pokok wayahe ngaji-ngaji wayahe nyambut gawe. Aja sampe ngaji tok gak nyambut gawe itu gak bagus itu. Setengah jam? Luwe, kalih jam. Heh? Kalih jam. Porong jam wi mahku Kediri wi. Makun Jombang lah. Karo sapa Pit sampean? Kalih ibu. Endi ibuke? Teng wingking. Lho, pisah. Kula ditinggal ibu teng wingking ndek. Lho, kualekno wong awakmu ning ngarep ya kowe ninggal ibumu no, Beh. Ya, bermasalah pita iki. Ndek mau Jawa, Gus.
Oh Jawa, terus sampean pengen ngarep. Ibu mundur. Ibu mundur ngiyop. Okay. Hati-hati lo garangan bahaya. Cik kuliah sampean. Mboten. Lah saiki wis rabi. Dereng mengke mawon. Oh rabi engko sik. Rondo lambemu lho. Kowe iki ora ngerti statuse wong muni ronda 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 ronda. Dirabi pitambuh engko. Eh Pit. Ngene iki mang mangkat jam piro sampean? Jam setengah tiga. Ya Allah. Linggone kene ke jam piro? Pripun? Linggone kene ke jam piro duduk di sini? Jam gangsal. Iya. Lah ngene apa ora keju to Pit? Mboten. Enak teng mriki Bu Gus daripada teng Jawa Timur. Enak ning kene. Lho kowe tau to ning Jawa Timur? Nate. Ning ndi? Bojonegoro wingi. Ning alun-alun. Lur, ning Bauri mesian kae. Kula disengeni ibu-ibu, Gus. Disengeni lha nyapa? Dhewek mantu paling. Ora Pit. Dadi awakmu iki ngetutne aku ning ndi-ndi ae, ho? Nggih, mboten sih, cuma nggih. Paling adoh ning ndi? Kula kan nate nyambut damel teng Gresik. Kula kan nate nekani teng Gresik ning. Masyaallah. Lah ngono iki nyapa sing kok demeni apa? Wong-wong nesu lho kok parani. Aku kan ya mek muring-muring ngelok-ngelokne wong kok parani nyapa? Kula nggih ngumumi rencange, Gus. Eh? Ngumumi. Wo umume. Krana bodho ngaji akhirnya ngaji. Nggih. Oh ya wis. Ngene nek sing kok rasane apa, Pit? Ya mek demen ngene. Nggih, enak mboten mawon. Ayem ngono? Nggih. Lumayan nyawang ganteng ngono. Ya, lumayan. Lumayan raiku kena didakwah. Wes ngene Pit, selawatan apa sing apal Pit? Iso sak juta. Ana mesti rabi to. Iki biyen nek kaya Gus Ida, Mas, ndi brosong latu-latu. Ngapunten, Beb. Pesane mboten tegang. Gus suwun nggih. Yo padha-padha. Sehat-sehat, mugi sehat. Yo. Sing rondo enek ora iki? Nggih, salam tutupen Pit, wes. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rondo. Eh. Rondo ndi? Loh, sing ngacung sing rondo, aja kancane sing ngacung. Kae sing gawa aku ae. Ah, rondo ngacung ini acara aku iki lho. Ora enek acara liya. Kene yo. Rondo mas. Dilunglungne gen cepet. Salam, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Suniyati. Daleme. Petekean. Petekean iki kene iki ya. Jeparah. Oh, Jeparah Kota. Ya. Berapa menit? Tadi berangkatnya setelah sholat asar langsung ke